Kayak pengikut Imam Ghazali tuh, yang kurang ajar, yang taklidnya tuh. Lawang Imam Ghazali sendiri mengatakan bidha'ati fi ilmil hadis misjaf. Ilmuku tentang ilmu hadis itu lemah, kata Imam Ghazali. Makanya beliau meninggal megang Sahih Bukhari, Imam Ghazali. Cuma muridnya kadang nyetak Ihya Ulumuddin, betul? Disebarin di semua universitas Islam. Setelah ahlinya mengecek, ternyata dari 1013 hadis di kitab Ihya Ulumuddin, 996-nya do'if. Masya Allah. Kebayang gak tuh? Jadi wajar kalau jebolan Ihya Ulumuddin benci sama sunnah, walaupun ketua sebuah partai Islam, kelompok Islam, organisasi Islam gitu. Jadi kita nggak bisa salahkan juga lawang belajarnya salah. Gue bilang apa? Tapi lihat orang kalau belajarnya betul, 2 kali kajian tahu bid'ah, lihat. Tapi kalau orang yang belajarnya nggak betul, bertahun-tahun nggak paham bid'ah. Tuh. Makanya kitab Tauhid Syekh Muhammad bin Abdul Wahab buat pencinta bacaan tahu penulisnya jenius. Itu buku kalau kita baca kitab Tauhid dengan sarahnya, bohong yang baca nggak pinter. Cuma tinggal akhlak. Setelah Anda tahu ini nggak boleh, ini nggak boleh, akhlak Anda gimana ke masyarakat? Jangan main cutting potong kompas saja. Akhirnya timbulnya permusuhan. Itu yang sering terjadi. Bagaimana dengan perkataan Imam Al-Ghazali, perbendaharaanku tentang hadis sedikit? Apakah perkataan ini menggambarkan Imam Ghazali? Karena pernyataan ini sering dikutip orang yang sering melemahkan kitab Ihya Ulumuddin. Dudukkan orang yang mengejek Al-Ghazali itu, baca kitab Ihya, suruh dia baca hadis, baca kitab Ihya. Mana lebih banyak hafalan hadis dia dengan hafalan hadis Al-Ghazali? Al-Ghazali nulis Ihya itu tidak pakai laptop. Dia mengharamkan Al-Ghazali baca laptop. Al-Ghazali nulis kitab itu keluar dari kepalanya. Al-Ghazali ahli tasawuf, Al-Ghazali ahli filsafat, Al-Ghazali menulis Fadhaih Batiniyah membantah orang Syiah, Al-Ghazali menulis kitab usul fikih Al-Mustasfa, Al-Ghazali menulis, ya Al-Ghazali alim. Kalau ada orang menyepelekan hadis Al-Ghazali, suruh dia duduk, kita baca Al-Ghazali. Coba kau baca berapa kau hafal hadis, kita baca hadis-hadis yang ada dalam Ihya Ulumuddin. Sampai hari ini belum ada orang yang mampu menulis kitab tentang masalah hati, masalah akhlak sehebat kitab Ihya Ulumuddin. Kalau ada tunjukkan sama saya apa nama kitab. Makanya baca kitab, belajar balik. Ini yang bahaya. Ini yang terjadi sekarang, musibah besar yang terjadi kepada pandangan sebagian masyarakat terhadap Al-Imam Al-Ghazali. Orang semasanya sepakat para ulama hujjatul Islam. Hujjah ini, kalau ada orang menyoal Islam, beliau yang jawab. Kalau ada orang minta dalil, beliau yang fatwakan. Mufti besar hujjatul Islam. Tiba-tiba orang sekarang mengatakan, ini pembuat hadis palsu. Tinggalkan Ghazali. Anda siapa? Kalau tidak sepakat, tidak harus mencela. Kalau ada persoalan di satu titik, jangan sampai nila setitik menghapuskan susu sebelanga. Ya mungkin yang baiknya masih ada, yang lainnya Anda nggak sepakat, gak ada masalah. Tapi sisi lainnya, siapa yang paling tajam mengomentari ahli kalam pada saat itu? Siapa yang membantah logika para filsafat yang banyak memurtadkan orang Islam pada saat itu? Al-Imam Al-Ghazali. Lantas Anda mengatakan ini nggak paham ilmu hadis. Anda siapa, Joni? Quran beliau hatam, hadis-hadis paham, fikih juga mengerti. Tapi ada pertimbangan kenapa saya cantumkan ini, kenapa tidak. Makanya pelajari dulu. Ya itu saya punya kawan orang Syria, tesisnya tentang Al-Imam Al-Ghazali. Kami sedang di halaqah di TV malah saat itu, sedang bareng-bareng. Tiba-tiba ada pemateri mencela Al-Imam Al-Ghazali, itu duduknya langsung berubah, matanya memerah. Dia katakan, bagaimana, apa yang harus saya lakukan? Saya tinggalkan saja halaqah ini atau bagaimana? Kami bilang, jangan Anda tinggalkan. Kalau Anda tak sepakat, jawab dengan cara yang lembut. Tunjukkan kepadanya bahwa apa yang disampaikan tidak tepat. Maka dimulai dengan kalimat, Sayyidi, jazakallah khair, Masya Allah, kalimatnya bagus sekali. Ya, Tuan, terima kasih banyak. Anda dianugerahi Allah keilmuan yang sangat luar biasa, yang bagus sampai hadir di sini. Hanya ada beberapa poin yang saya kurang sepakat dengan pernyataan tentang Al-Imam Al-Ghazali. Dan alhamdulillah, saya ini, tesis saya, itu fokus di bidang Al-Imam Al-Ghazali. Saya telah mensyarah kitab-kitabnya, saya telah kemudian merapikan bagian-bagiannya, saya meneliti Al-Imam Al-Ghazali dari mulai beliau dilahirkan sampai ke karya-karyanya, sampai ke kualitas sanadnya. Maka sekarang kebalik, yang bicara tadi yang mulai begini. Karena apa? Beliau membaca satu buku, orang ini sudah mengamati dari lahirnya Al-Ghazali sampai karya-karyanya selesai. Maka disampaikanlah yang menurut Anda begini tadi, nampaknya menurut saya mungkin agak kurang paham atau mungkin kurang baca referensi. Anda bisa cek lagi di referensi yang seperti ini yang meluruskan yang Anda baca tadi. Yang Anda baca begini, ini yang kurang tepat. Ternyata ada keterangan lain yang menunjukkan begini. Mungkin Anda bisa baca buku yang ini. Anda bisa baca kalimat yang ini. Setelah mendengarkan semuanya, apa yang terjadi? Yang satu tidak merasa digurui, yang kedua pun bisa paham dengan apa yang disampaikan. Akhirnya bersahabat keduanya. Selesai. Bismillahirrahmanirrahim. Walaqad arsalna Nuhan ila qaumihi falabitha fihim alfa sanatin illa khamsina ama. Fa akhadhahumut tufanu wa hum zalimun. Fa anjaynahu wa ashabas safinati wa ja'alnaha ayatan lil alamin. Walaqad arsalna lan teman-teman ngutus ingsun to nugasno ingsun Nuhan ing Nabi Nuh. Ila qaumihi maring kaume Nabi Nuh. Wa umruhu ta umure Nabi Nuh ketika diutus niku arbauna iku 40 apane sanatan apane taune aw aktsaru to ya. Falabitha mongko manggon sapa Nabi Nuh fihim ing dalam qaumihi manggon alfasanatin ing 1000 tahun illa khamsina kecuali 50 apane aman taune. Di beliau ngiyai dakwah dadi nabi niku pinten 950 tahun. Nah, umure niku sekitar 1500. Dadi niku umur dakwahe pinten? 950. Niku mau duwe umat 80. Sampean kiai RTW di umat 100. Ampun maju niku napa? Ampun maju. Fala bisa fihim alfasanatin illa khamsina ama. Jadi umat Nabi Nuh namung pinten? 80 orang masa dakwah 950 tahun. Zaman ngiyai sa RT mun pinten sani? 100 wong ya. Pun hebat. Yad'uhum aja-aja sapa Nabi Nuh hum ing kaum hum ing kaum ila tauhidillah maring nauhidna ning Allah. Fakadzabu mongko nggorono sapa kaum ing Nabi Nuh. Fa akhadha mongko ngalap ing kaum apa atufanu angin tofan. Mane alma'u tegese banyu alkasiru kang akeh. Tofa kang liputi. Tofa maknane mubeng kang liputi apa ma'ul kasir bihim ing kaum. Wa alahum lan dhuwuri apa banyu hum ing kaum Nabi Nuh. Jadi dhuwuri airnya itu lebih banyak, lebih tinggi ketimbang masyarakat. Ya, akhirnya tenggelam kabeh. Faghuriqu mongko ditenggelamno to faghuriqu mongko tenggelam sapa kaum. Wa hum halate kaum ku zalimuna iku zalim kabeh. Manane musyrikuna tegese nglakoni syirik kabeh. Fa anjayna mongko nyelametno ingsun ku ing Nabi Nuh ainu khantise ing Nuh wa ashab safinati lan pira-pira wong sing numpak perahu. Ai ladina tegese wong akeh kanu kang ana sapa ladina mau sertane Nuh fiha ing dalam safina. Ai ladina tegese wong akeh kanu kang ana sapa wong akeh ma'hu sertane Nuh fiha ing dalam safina. Lan wong sing numpak perahu bersama Nabi Nuh ya tak selametno. Wa ja'alna lan gawe ingsun ha ing ikilah waqiah ing ikilah kisah safina. Ayatan ing ayat. Cerita praune Nabi Nuh tak gawe ayatan ing ayat ibrotan tegese dadi teladan lil alamina kedhe wong sak donya. Ai liman kese wong ba'dahum kang sawuse periodene Nuh lan wa qaumi minan nasi sing manungsa. In asaw nalikane utawa umpama durakani sapa kaum rusulahum ing pira-pira rusule kaum. Wa asalan urip sapa Nuh Nabi Nuh ba'da tufani sawise kejadian prahara tufan sitina ing swidak apane sanatan au aksara tawe akeh. Hatta kasura sehingga akeh sapa annasu manusa. Dados teng kitab-kitab sing kula waos jenengan kula sedanten niki jenenge zuriyah Nabi Nuh. Dados kita ini punya dua bapak. Satu kita disebut Bani Adam, disebut apa? Bani Adam. Dua kita disebut zuriyata man hamalna napa? Manu. Karena sause Nabi Adam kan wonten Nabi Sis, Nabi Idris. Tapi ini nabi-nabi yang tidak rasul. Maknanya orang rasul sing rasul kados Nabi Nuh mboten. Dadi ngeten nggih. Nabi Adam niku nggih nak zaman kula jenengan cilik ya dihitung nabi mbek rasul. Idris, Sis. Tapi sing kita ngerti secara syariat awwalu rasulin ba'atsahu wa ilal ardi ini Nabi sinten Nuh, Nabi sinten. Makanya ketika angin topan niku entek sedanten manusa. Kantun tiyang 80 sing derek praune Nabi sinten? Berarti setiap generasi sekarang niku otomatis turunan Nabi sinten? Nuh. Makanya kita diistilahkan ذرية من حملنا مع نوح. Kita-kita ini dzurriyahnya orang sing diangkut bersama perahu Nabi sinten? Terus teng surat Yasin diulang lagi وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون. Termasuk ayat adalah kita-kita ini diselamatkan ketika kita diselamatkan في الفلك yang dalam perahu المشحون sing dikebak. Paham ya? Terus kemudian ketika orang-orang baik, istilahnya Pangeran ya, mereka itu أولئك الذين أنعم الله عليهم من النبيين satu si والصديقين satu terus di antara sing dihitung Pangeran niku kita-kita ini kalau orang baik niku من ذرية napa Nuh, napa من ذرية napa Nuh. Terus niki pelajaran nggih kula jenengan nggih. Terus nek pengen dadi wong apik niku zuriyah iku jelas ndek bapak. Di umumnya wong normal iku ndek bapak. Ya bapak iku umumnya ya duwe mbah, mbah ya duwe napa? Buyut. Aja sampai wong iku duwe ibu tapi gak duwe bapak. Jadi ibu sitok, bapake pirang-pirang iku bingungno naib, ya bingungno napa? Kiai. Kalau nganti saat niki itu gak bosen-bosennya ditakoki tiyang, wis ra melok ngrasakno kakean mikir hukum. Niki kula elingno. Dados ngeten nggih, dalam mazhab Syafi'i, mazhab-mazhab. Nak ana wong hamil di luar nikah. Niku normale kan wong hamil ku ora oleh nikah. Perkarane beto napa? Janin. Sehingga iddah tiyang hamil iku nak nglahirno. Niku maknane iku hamil sing lewat نكاح صحيح, lewat nikah sing napa? Sah. Tapi nak hamil dari nikah tidak sah, niku rata-rata kiai ya dadi kawekno, nak ana sing gelem ngawin nggih di kawekno. Mergo nak di luar nikah mboten enten napa? Iddah. Paham ya? Mboten enten napa? Iddah. Mergo iddah iku disyariatkan untuk nikah sing napa? Sahih. Niki penting kula aturaken karena kalau tidak dinikah nanti malah repot. Misalnya ada orang kecelakaan hamil di luar nikah. Cowoknya tanggung jawab. Terus dia ingin menikahi, harus kita nikahkan karena dengan demikian kumpul kebonya berat, berat. Cuma nanti kalau anaknya itu putri tetap nggak bisa dinikahkan oleh bapaknya karena ini bapak selingkuhan, bukan bapak sing untuk SK syariat. Jadi kok anak anak putri balik kok rabi sing rabeno hakim, bukan bapak yang menyelingkuhi karena ini bapak ilegal. Tapi nak anak kedua kok wedok, kayak niku oleh dinikahno bapake, mergo anak sah. Paham ya? Niku cara mazhab Syafi'i dan kita ikut itu. Sak Indonesia, mas sak dunia itu anut mazhab. Terus wonten tiyang sing muni ikhtiyat, gitu. Kadang ikhtiyat itu mari goblok. Ikhtiyat ojo nikahno, Gus, ben lahir sik kok lagi dinikahno. Iya nak kok terus ra zina meneh, nak zina meneh. Kita ini tidak pernah tahu kapan wong ngono iku kan ra tau ora. Wis pokoke nek pengen nikah ya dinikah. Imam Sa'roni dalam kitab Mizan Kubro itu beliau menceritakan pernah kejadian itu menimpa zaman Nabi, orang ya kecelakaan seperti itu, pokoknya orang nakal kecelakaan seperti itu, terus Nabi dapat kabar bahwa dua orang itu sudah menikah. Ya, dua orang itu sudah menikah. Terus Nabi komentar اخطأ قد خرج من سفاح إلى نكاح. Kalau kalian balik, قد خرج من سفاح إلى نكاح. Baguslah kedua orang itu sudah keluar dari tradisi zina. Sekarang punya tradisi nikah. Iku sangka goncengno ngalor ngidul kelon atas nama zina, sifah. Saiki wis kelon atas nama nikah. Itu menunjukkan bahwa nikahnya orang yang nakal atau hamil di luar nikah sahih itu sah dan tidak menunggu iddah وضع الحمل. Karena iddah وضع الحمل ini untuk nikah yang. Jadi kok jumbo, maksudnya cuma salah paham. Jadi kalau nikah sahih itu ada iddahnya وأولاة الأحمال أجلهن أن يضعن حملهن. Tapi kalau nikah apa hamil di luar nikah, kadang-kadang wong yo pertanyaan. Ngomong lu cek usile nak urusan sitok. Ono sing takon. Iku Gus, sing sah iku sing kudu sing menghamili apa wong liya yo? Saya ono sing takon. Lha iku anakmu kuwi orang takok kok tenanan. Ya pokoknya nak kawin dosa, cek sing ngawini ku cek sing. Cuma wong anak iki tetep ora dadi nasab. Nggih. Dikawini sing zina cek wong liya iku mboten dadi napa? Nasab. Cuma kena iso husnudzon ya husnudzon, nak kena dipaksa husnudzon. Misalnya ini, ono gosip saya iku hamil, gosip tok tapi. Bareng dikawini Ruhin, lahirnya bar 7 wulan. Karena ono kemungkinan aneh Ruhin. Piye-piye أقل الحمل iku pinten, 6 bulan. Berarti cek kena di husnudzoni, cek kena. Tapi nak bar dikawini Ruhin kok 3 wulan lahir. Mbok maksa husnudzon, kan ya dadine goblok kan. Iku soal bayi ajaib. Mergo bapake yo ajaib sehingga ora iso. Husnudzon yo butuh akal mosok. Dadi husnudzon ono batese. Nak lahir بعد ستة أشهر بعد nikah iku ono kemungkinan apa? Nasab iso diintisabno ning pokoknya nek sing nikah, mbok bapake sapa, pokoke isih kena dihusnudzoni. Tapi nak أقل من ستة أشهر, lebih sedikit dari pinten? 6 bulan, ya ora kena dihusnudzoni. Nah, tapi ono sing takok, nak nyakang Gus, 5 wulan 24 dino. Wah, takok kok ngono. Ya nak sing mepet-mepet ngono ya nak ijek iso husnudzon ya milah. Husnudzon, husnudzon ora bayar wae. Lha nuduh zina iku kok dihukum to. Dihukum. Pokoke bangsa mutasyabihat iku. Mergo agama itu duwe adat tebak-tebakan. Jadi Pangeran itu pancen kepengin manusia iku cerdas. Jadi wong iku kabeh iku diparingi napa? Tebak-tebakan. Ya tebak-tebakan iku. Ya ora iso tebak-tebak. Sampeyan tak bedheki iki wong salat katokan cekak iku sah ta ora? Ayo wong salat katokan cekak sah ta ora? Mesti muni rasa, Mustafa senengane muni rasa. Aku seneng bapakne Mustafa. Nah, oke mesti muni sah. Wong salat katokan cekak. Sing ora ngrawang lho, sing jin lho, katokan cekak wong bal-balan. Terus wis salah to ora? Enggak salah, apa ya dengaran kok dari orang Islam. Jadi misalnya begini, nah cara Ahmad bin Hambal, orang sholat itu ya kudu nutupi aurat, aurat itu pokoknya sarongan biasa celananan. Tapi cara beliau itu sing jenenge aurat tenan, aurat-aurat tenan. Iku ya mau wong katokan cekak wis nutupi aurat wong lanang, maksudnya kan coba ngomong itu, seneng bayang ngomong itu. Karena Kanjeng Nabi nak ngendikan itu ya nyakang. Aurat iku antarane udel ambek dengkul. Iku waktu gale ono bahasa ngeten. Iki gimana nih ke terminal? Sing diarani apa sing jembatan terkenal itu? Tempel ya. Sing diarani Tempel iku antarane Jogja mbek Muntilan. Iku Jogja mbek Muntilan itu tempel kabeh apa mau pas tempel? Loh, kayak semangat langsung. Lah Nabi ngendikan aurat iku antarane udel ambek dengkul. Oleh ngendi ngendikan بين, بين iku antarane ora kok udel sampai dengkul, nah ngono gampang. Nah, umpama Nabi ngendikan udel sampai dengkul ya sepakat kabeh. Maksudnya antarane udel mbek dengkul. Lah terus ana sing madzhab mikir maknane iku yo سوءتان. Tapi emang Syafi'i ikhtiyat sanggup baik udel sampai dengkul. Lah ning madzhab Syafi'i berdebat meneh. Lah nek pas dengkule. Dengkul itu misalnya sholat kan seperempat dengkule separuh mlebu separuh metu. Pas dengkule termasuk. Lah wong nganggur nganti yo ono wae sing takok ngono. Paham ya? Lah itu madzhab itu memang agama itu punya tradisi tebak-tebakan. Akhirnya kita sebagai wong sing ikhtiar, aku nak sholat ya sarungan kayak umumnya wong. Tapi kowe darani pupu iku mesti aurat. Nek kowe darani pupu mesti aurat, nek ana kiai roan, santri roan katokan koyo bal-balan, kowe darani fasik mergo buka aurat. Padahal Nabi nate ambek Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali tadallau alal bi'ri, lungguh ning gone napa? Sumur, wa kasyafa an fakhidaihi, Nabi pupune ketok sithik. Umpama pupu iku aurat, mestine ra oleh ketok. Lha iku wis perdebatan antar ulama, kira usah melok-melok. Paham ya? Ya wis, ora usah melok-melok. Mulane wong ra paham kadang luwih apik, mergo dadi ra melok-melok. Baru kaya ra paham iku terus ora melok. Mulane kula niku bolak-balik tanglet tiyang, Gus, tiang-tiang desa rokoke sukun kretek, Gudang Garam kretek. Niku rata-rata niku kena saronge terus dilemok sithik, ketok pupune liwat bolongane rokok. Iku salate sah ta ora sah? Ya tak jawab, nak wong desa sing ora tau entuk salam templek, ora tau ana sing nyucuk, sah. Mergo dekne ora tau diuntungno Islam. Tapi nak kiai rasa sering entuk salam templek kok sarongnya bolong. Jadi Islam sing ora tau diuntungno anggap ae muni napa? Wong bolong mok napa? Kena rokok napa? Kretek no. Tapi aku darani sah ora kok terus salate ditampa, iku urusane Pangeran, gak wilayah. Mulane Fathul Mu'in itu ngendikan, jika ada talfiq fil madhab, mencampur adukan madhab, misalnya orang dalam aurat mengikuti Ahmad bin Hambal, masalah Fatihah ikut Imam Syafi'i, itu jadi perdebatan ulama karena tadi keyakinanku nek wong sholat katokan cekak langsung gak sah. Kulo yakin, kulo katokan cekak langsung gak sah. Tapi nak misalnya wis berusaha nutupi aurat, jebule tetep kecolongan. Wow, bekas rokok, rokok lho ya ampun, suwek kena carang kambanan gitu. Rokok misalnya, rokok. Niku kan ya itu tadi, kita masih bisa mengesahkan lewat intikal madzhab bahwa aurat itu tidak semuanya dengkul sampai udel. Apa? Dengkul sampai apa? Surah nih sampai udel nih. Pusar apa? Pusar ya. Berok. Ya memang ulama seperti itu karena Nabi ngendikan antara aneh. Nah, makanya kita ini rasa sok suci ya, karena apa ya? Ya seperti itu. Saya ini wong Islam lagi sing bal-balan. Kadang sing bal-balan ya anak kiai, wong soleh ya akeh. Terus arani haram, fasek kabeh. Nak fasek kabeh kok dadi seksi nikah ora sah wong fasek. Berarti nikah wong sak Indonesia ora sah kabeh mergo seksine fasek kabeh. Ya malah repot. Mas menengah tak kok ngono, wong desa ora tau salam tempel ora, mboten ke wong desa sah. Salam tempel bangkune kok. Karena memang tadi perdebatan menyangkut aurat itu panjang. Apa, perdebatan menyangkut aurat itu nopo? Panjang. Karena maknanya aurat itu kan sangka kata arun, arun itu celo. Barang nak ketok itu celo, ora pantes. Ono kiai alim zuhud, ketok dadane ora pantes. Misalnya kiai imam masjid terus katok nganggo celana sepapat, udule ketutupan, dengkule ketutupan, terus nyapu ngarep omah, pantes ta ora? Padahal aurate ra ketok, mau ketok dadane. Gak, sama jawab. Camah ta ora? Camah. Nak rugen? Gak camah. Ini kalau ukurannya gak jelas kan? Paham ya? Orang sing nutupi aurat, misalnya rugen nyapu roan nggih boto jubahan. Pantes ta ora? Padahal jubahan sunah Rasul, tapi dienggo gawe boto atau dienggo parkiran. Masih aku tukang parkir, sunah Rasul tetep jubah. Mereka iku wong kudu mikir. Ya iku mau, mergo maknane aurat iku ma'ara sahibu, nak dibuka iku ora pantes. Napa? Ukurannya ora jelas, pokoknya ngono. Ya pokoknya ngono. Mana cara kula sakniki setengah-tengah mawon nggih, nak wong awam ku seneng salat terus dekne kepeksa ana bolongane rokok, nak dekne eling ya kon dandani. Lah nek ora eling wis kadung ya anggap sah. Tapi mek kandhani ampun baleni, Mbah. Jadi kandhani sah tapi kandhani ampun nopo? Baleni. Karena tadi ijtihad itu ya angel tenan. Karena kalau kamu memaksakan semua pupu sampai udel aurat, niku nak pupu sing mepet, tentu perasaane wong kan beda-beda kan. Ana pupu sing mepet sawatan, kubul dubur, ana pupu sing mepet dengkul. Padha-padha pupu kira-kira ekstrim di, ekstrim sing mepet dhuwur apa mepet ngisor? Ekstrim sing mepet dhuwur. Iku wong kan dinurani dhewe-dhewe, ora usah mbok terangno, wong mesti itu. Ketika Nabi jagongan Nabi Abu Bakar, Umar, تدلى على البئر, tentu maknanya ya mau ketok sithik sing mepet. Itu pun في بعض الأحيان sangat-sangat jarang terjadi, hanya pernah terjadi. Kan beda sering terjadi sama hanya pernah terjadi. Ya, tapi piye-piye itu jadi sumber hukum, asal pernah dilakukan Nabi itu piye-piye jadi sumber nopo? Penting kowe dadi manusa penting sitok cara kula, penting ora usah sok suci. Wis niku mawon kuncine, aja sok suci. Piye Ahmad bin Hanbal ya wong alim alamah. Ini pikirannya seperti itu. Toh nanti Ahmad bin Hanbal mewajibkan kena sholat nganggo zina, nganggo pepaes. Kira-kira wong katokan cekak diundang bupati wani ta ora? Kan ya ora wani. Kok sowan Pangeran wani katokan? Itu kan melanggar nopo? Etik. Jadi ra usah disahno, tapi dianggap melanggar nopo? Etik. Itu cara ijtihad ulama. Jadi ono sing senengane ngomong sah tidak sah, ono sing ngomong melanggar etik dan enggak. Karena sekali salah dalam hukum itu bahaya. Misalnya begini, contoh tenan fatwa kulon. Ibnu Umar nanti ditakoi. Tabiin itu sudah modern, jadi ngomongi wajib dan tidak wajib. Saya ulang lagi, tabiin itu sudah mengenal istilah fuqaha, sehingga dia ngomongnya wajib dan tidak wajib. Era sahabat tidak ada istilah wajib dan tidak wajib. Jadi istilah itu dibikin setelah era tabiin, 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 tabiin. Ibnu Umar ditanya, هل كان الوتر سنة أم واجبة. Witir itu wajib atau sunnah? Jawab Ibnu Umar, قد فعلها رسول الله وفعلها أصحابه. Salat al-witri itu dilakoni Nabi, ya dilakoni para sahabat. Kula nu tangklet, niku sunat napa wajib? Maksudnya nak sunat dilakoni ganjaran, ditinggal gak apa-apa, nak wajib dilakoni wajib, ditinggal dosa. Jawab Ibnu Umar tetap Nabi nglakoni witir lan sahabat yang nglakoni witir. Ditakoki ketiga. Lah, nggih wajib napa mboten? Pokoknya Nabi nglakoni, sahabat. Wes bareng wong iku mirip, Ibnu Umar ditakoki, jenengan jawab kok mbulete ngono iku alasane nopo? Mergo nak tak jawab sunat, maknane sunat ditinggal rapopo. Angger wong kok wis roh hukume sunat, dijamin ora nglakoni. Mergo ngerti nak ditinggal ora apa. Mulane wong ning omah sregep ngaji, tahajud, sregep witir, wis mondok terus ora sregep. Mergo wis ngerti iku sunat. Kadang-kadang malah getun, getun aku nglakoni terus, jebule sunat. Jadi wong yo uteke yo selek, mulai dhisik yo selek. Mulane kadang-kadang ulama iku mau muni sunat. Ah, saiki para peninggal sunat rata-rata wong iso ngaji ta ora? Kulo nu termasuk korban iku. Gara-gara kulo ngalim ora pati salat qobliyah ba'diyah, mergo ngerti nak sunat. Mulane wong yo ana korban bareng. Dadi ya semono. Mulane mau jawab Ibnu Umar, pokoke witir iku salat al witri فعلها رسول الله وفعلها أصحاب. Yang ke sunat apa boten? فعلها رسول الله وفعلها أصحاب. Ya karena tadi kita ini ngadepi wong banyak. Tapi Nabi zaman sugeng nak ono mepet sunat atau mepet wajib atau mirip sunat mirip wajib, Nabi mesti ngumumno iku. Nah, iku ora wajib. Mergo nak diarani wajib masekno wong sak donya, ya masekno wong sak. Berarti nak diarani wajib wong liya kudu nglakoni. Ternyata wong aki-aki mboten. Nah. Mulane masyhur ning karangane murid-murid Sayyid Muhammad, Sayyid Habib Zain. Nate beliau dijak cocokkan. Gimana kalau kita ngaramno rokok? Jawab Zain Muhammad, wong Islam sing fasik kuwi akeh. Nak rokok diharamno malah fasik kabeh. Mergo rata-rata rokok. Jadi kadang-kadang ulama yang mau muni haram karena fasik liyane wis akeh, malah mbok tambah fasik. Tambah fasik kabeh. Padha Nabi kadang niku siwak ku penting. Nabi nak ana wong mangan bawang niku ora oleh mara masjid. من أكل ثوما فلا يقربن مسجدنا. Wong sing bar mangan bawang mentah kok mara masjid, mbek Nabi diusir. Mergo masjid gone malaikat, malaikat itu nak bau ra enak iku prasna. Termasuk rokok kan, jadi wong bar rokok ora oleh mara masjid. Nah kan yang fasik beneran, ora kepengen malah dilarang, malah repot nanti mafhum. Aman saya kita bedhei. Oh, itu begitu Nabi. Terus Nabi ngendikan, "Laula an asyuqqa ala ummati la amartuhum bisiwak." Umpama aku ora kuwatir bebani umatku, tak wajibno siwak. Tapi saiki wong sholat tanpa siwakan sah ora sah? Sah. Tapi Nabi tetap ngendikan, cek mentalane. Pangeran kok dikei abab sing. Nah, itu kan terus kemudian ulama ijtihad seperti itu. Ya pokoknya seperti itu. Hukummu wae isu wae ngono iku, ora kena diterangno. Nabi itu nate qiyamul lail hari pertama sampai keempat, bareng makmum kathah gak qiyamul lail. Kata beliau, kalau saya qiyamul lail saya imami, nanti dikira wajib. Nah, dikira wajib, kowe ora kuat. Nah, ora kuat jadi dosa. Jadi ini pertimbangannya para ulama. Terus wong itu kudu minimal sama niru kula lah. Kadang-kadang kalau kiai ekstrem, aku mau nekani walimatul urus, lanang wedok kumpul, bojone kiai lah do macak, lanang wedok kumpul mari haram, terus sing bojo elek mari ngenes. Macam-macam lah. Acara resepsi ku rak pertunjukan yang paling mengenaskan tuh. Sampai konco kula niku paling ra seneng silaturahim, tak takoki kena apa ora seneng nekani resepsi. Lha iya Gus, Gus. Sing semangat sing bojone ayu, bojone elek koyo kula, masyaallah. Itu ajang keharaman, Gus. Siji kula roh wong sing bojone ayu iku kepengin, kecewa di bojo elek. Lha ngono kancaku jek ngenyek. Bojo elek kok mbok gawa. Mulane kanca-kanca kula nak darani rabi ku piye, Gus, pokoke sing pantes dijak buwok, maksudnya dijak resepsi. Dadi ukuran bojo iku sing pantes dijak. Oke, dalam sisi itu haram. Tapi piye-piye kita itu wong sibuk, ajang silaturahim ketemu konco dulur ya pendak ono resepsi. Maka kita yang ngomong ya, nak delok bojone wong nemen-nemen itu haram. Ora nemen ya haram kan padha ae. Ngono mbok mafhum. Oh, ora nemen ora apa-apa. Utek elek jenenge. Tapi ono sisi kebaikan yaiku silaturahim. Dan kiai-kiai kita ya udah biasa resepsi, ya wis kowe meneng ae wae. Tapi nak nang kitab Bajuri jelas silaturahim walimatul urus wajib kecuali terjadi haram. Contohnya ikhtilatir rijal wan nisa. Kalau terjadi ikhtilat, maka hukumnya haram. Iku dari kitab Bajuri. Tapi mulai dhisik Imam Bajuri sak terus iku nak ono resepsi udah teko. Ya muni haram, nak takok ya teko. Mbah, ya haram kok teko, ya teko ya teko, cung haram ya haram. Jadi ya teko, haram ya haram. Karena tadi ada sisi silaturahim. Ya itu memang ulama. Kayak kalau jagungan mbek Ruhin kadang ngrasani wong haram. Tapi kowe boleh jagungan sing gak ngrasani wong ya ora iso. Ya tetep mesti ngrasani wong. Malah nak ngrasani mukadimah iki ora ngrasani lho. Ngrasani kok ora mukadimah iki. Iki ora ngrasani lho. Cuma pancen tenan dekne nak diutang ora bayar. Tapi menurut iki gak ngrasani. Mukadimah yo ono. Ya udah seperti itu. Makanya gitu, cara kula dadi kiai niku kudu tenanan. Ini kula cerita gitu, ben sama untuk barokah Imam Ghazali. Imam Ghazali itu pernah cerita kitab yang terakhir di karang beliau jenis kitab Minhajul Abidin. Setelah itu beliau tidak ngarang lagi karena wafat. Itu beliau cerita pentingnya uzlah. Uzlah itu nyepi, gak usah kumpul wong. Mergo tiap kumpul wong mesti maksiat. Ya mau kalau bolak-balik nyontohno, kowe kumpul wong elek ngenyek, bocah kok merongos elek. Kumpul wong ayu syahwat. Ngenyek yo haram, syahwat. Kumpul wong melarat kowe ngenyek wong kok mlarate ngono, nyepelekno. Kumpul wong sugih kowe mak arep-arep dikei dhuwit. Haram. Kadang-kadang kiai sing ikhtiyat kan terus kancanan wong elek-elek tok, rumangsane luwe apik. Kancanan wong elek yo dosa, padha mesti ngenyek. Lah misalnya ngene, kok ora ngrasani, Gus. Kulo ki nate bantah-bantahan. Lha kok gelem kancanan saya elek. Lah kancanan saya elek kan gak syahwat, Gus. Nek wong ayu kan syahwat. Lah kowe darani elek iku wonge ora trimo. Iku yo ngene. Mergo dekne ngomong ngene, elek Gus, ora ngarah wong syahwat. Lho, nganti wong wedok diarani gak mungkin syahwat iku tersinggung ta ora? Gak, wong wedok di statusno wong liya ora bakal napa? Syahwat itu tersinggung ta ora kira-kira? Kulo boten darani elek, Gus. Lah kowe kok wani ngancani? Mergo ora ayu, Gus. Nak ayu kan aku gak syahwat kan dosa. Kira-kira wedok mbok arani ra nyahwati tersinggung to? Enggak jawab kan? Lha iku yo dosa, ngenyek wong dosa ta? Angel ning donya ku ya angel. Nah, makanya ketika Imam Ghazali, ini kisah nyata, ada ulama ulama Libanon, Lubnan, kalau bahasa Arab dan Libanon nopo Lubnan. Itu karena banyak bid'ah di kampungnya. Cara wong biduan ngeten, nemono kromo ning biduan wis bid'ah, dekne munggah. Bukan Gunung Kidul, gunung di pokoknya munggah gunung. Dekne itu saking kepingin menjauh dari haram karena tiap jagungan itu mesti ngerasani wong, mesti ada. Padahal di sini orang dangdutan dereng enten. Terus akhirnya dia mangan suket, di suket tenan, suket, terus ngombene saking langsung ke sungai. Ternyata yang di kampung sini dipimpin orang bid'ah. Karena orang solehnya mire, maka di sini dipimpin orang yang tidak soleh. Sangka dipimpin kiai, mungkin sudah dipimpin PKI. Sangka dipimpin kiai sing mestine nganggo sunnah Rasul, dipimpin kiai sing nganggo sekuler, nganggo bid'ah. Walhasil akhirnya ning dhuwur gunung diparani mbek ulama-ulama sing do ngipi ketemu Nabi, dielingno, kowe iku ninggal umat Nabi dipimpin wong bid'ah. Mulane kula suwun kanca-kanca teng mriki, kowe kudu yakin aku iku soleh. Setidaknya kepengen soleh. Karena itu tadi. Misalnya saya sebagai wong alim gak mulang, aku gak kepengen mulang, kok mari riya, mari ujub, mari ra ikhlas. Tapi kok akhirnya sing mulang wong sesat. Ketika orang soleh tidak tampil, pasti ruangan ini ada yang mengisi dan itu bisa orang dolim, orang fasik. Akhirnya diparani be ulama sing lebih senior. Ya akalatal hasyis, kalau si apal tak diri. Taraktum ummata Muhammad baina aidil mubtadi'ah. Kamu meninggalkan umat Muhammad dipimpin orang-orang bid'ah. Saiki ora bedheki saiki. Statusnya wong iki menghindari dosa ke gunung apa membiarkan kerusakan baru, yaitu membiarkan umat dipimpin orang yang tidak soleh. Jadi ini uzlah ini haram apa malah halal? Haram, karena meninggalkan umat dipimpin orang bid'ah. Mulane kabeh wong alim seneng mulang. Pamer-pamer sithik nek kepeksa pamer, asal ana sing dipamerno. Misale alim. Lah nek kowe ora pamer, ora krana ikhlas, sampe pamer opo? Wong mulang yo angel tenan. Jadi ini ada perhitungan. Dia ada nopo? Perhitungan. Mulai paling angel ngukumi barang mutasyabihat. Mulane ki jogeman misalnya no kiai kok gerakan pecinta rondo, kowe aja gede. Misalnya ono kiai ngandani rondo ayu, mbok arani senengan atau demenan. Engko nak ana kiai sing ngandani disenengi wong fasik, desa rusak. Rondo digo apelan wong fasik. Engko sing apel ruhin, kiai kok apel. Yo repot, lho apele ruhin paling gak dakwahi. Dakwahi wong rondo suwe-suwe ora apik. Nek ambek wong fasik ora apik. Maksudnya ben dekne nyimpul kok. Ya sembah kono lah. Tapi kok aja men delok sisi nek iku dosa. Engko nak diwapeli wong fasik malah panjang. Ya iku penting. Mulane kadang-kadang Pangeran ngangkat wali-wali sing cara zahir kancanan wong fasik-fasik iki ora usah kaget. Lan kula niku syukur ke Pangeran teng Indonesia, wong alim nggih kuwata. Wong alim syariat nggih kuwata, wong alim sing rada jadab ngumpuli wong bulet-bulet nggih napa? Kathah. Karena kita memang ilmunya banyak. Indonesia itu luar biasa. Wong alim piye lengkap. Sing alim ruang pondok nggih kuwata, sing alim politik kuwata, sing bulet nggih kuwata, sing zigzag nggih kuwata. Jos ora Indonesia iki jos. Mun sing kepleset ya muga-muga ora kathah pokoke. Karena tadi ketika umat ini dipimpin orang tidak jelas, ini kita juga repot. Mana taraktum ummata Muhammad baina aidil mubtadi'ah. Jadi misalnya ono kiai kok penggaweane ning Beringharjo, ning Malioboro, yo keben. Ben ono wong saleh ning kono, dadi malaikat tuh didelok kok ono sing wiridan. Ora kok kabeh iku dolanan. Tapi ning kono kan katut wong fasik, wong saleh dilindungi Pangeran, terus ngono wae kok angel. Pernah Abu Darda itu tiange khusyuk. Tukaran mbek Muawiyah. Muawiyah itu tiang gubernur Syam, zaman itu belum presiden, gubernur. Abi Darda napa Abi Darda. Saking mangkele mbek Muawiyah karena debat menyangkut riba. Debatnya perkara riba. Muawiyah itu ada bentuk riba yang dia karena mungkin beda pendapat nggak dikategorikan riba. Sama taruh detailnya. Kata siapa? Abu Darda tadi itu kategori riba. Tapi bukan riba yang rentenir enggak. Kali itu musmaleh haram kalau yang rentenir. Yang nyerempet kayak iya kayak tidak. Akhirnya si Abu Darda sumpah, "Saya tidak akan menempati bumi yang ada pemimpin seburuk Anda." Jika dia keluar dari Syam, keluar dari Syam, lapor Sayyidina Umar, "Ya Umar, saya tidak mau hidup bersama dia karena dia pemimpin dolim. Saya tidak mau dipimpin orang yang dolim. Juga tidak mau di wilayah tertentu yang pemimpinnya." Tapi apa jawab Sayyidina Umar? Dari Sayyidina Umar, "Kamu itu salah. Justru daerah dolim kudu ana wong sing koyok kowe. Ben ora seragam kabeh dolim. Ayo balik." Paham ya? Paham ya? Dan tidak apa-apa, misalnya adalah daerah tertentu fasek, daerah tertentu terkenal banyak macam-macam, itu dia buka musola nih. Gak apa-apa sing jamaah wong rodok penggemar wis ora masalah. Ya sabar-sabaran kowe sing katut apa kono. Jadi tiap dino tuh ya muqallibal qulub, sabit. Ya uji nyali napa? Uji napa? Karena logika fikih yang terbangun adalah jika nahi mungkar itu wajib, saya ulang lagi, nahi mungkar adalah wajib. Kowe kenal lonte ora gelem, kenal maling ora gelem, kenal wong sing LP ora gelem. Oleh nahi mungkar ku kapan, wong kenal wae ora? Narbiyah umat Nabi wajib, kenal ora gelem, oleh kapan oleh bina umat Nabi? Oke, dari segi itu wajib bina, wajib kenal karena itu proses membina. Tapi ada logika, bagaimanapun itu masalah, masalah nggone kepleset. Saiki hati-hati ku oleh ta ora? Ya oleh, wong kok bertaruh, wong kok. Ya nak lontene wis tuwa elek, nak wayu menarik. Bojomu ning omah elek. Ya nak kowe sing katut, nak kono sing katut ora apa-apa, kowe sing katut. Itu juga boleh karena orang boleh hati-hati. Hati-hati. Nah, itu yang paling angel dalam bab fikih karena bina umat ya wajib, jogo iman, jogo selamat itu wajib. Lah terus pasti piye, Gus? Ya ora ono pasti, pokoke ngono. Kok pas-pasan ya ora usah ngono, pokoke ngono. Ya itu ila yaumil kiamah, itu menjadi pertanyaan ila yaumil kiamah. Itu mesti antara kita tetap baina aidil mubtadi'ah, kita kumpul orang banyak sing macam-macam. Karena kalau kita tidak ada di situ malah dunia rusak. Antara ya sedikit menghindar karena kalau kumpul rawan katut. Ya itu ila yaumil kiamah pertimbangan kita sampai seperti itu. Dan itu tidak masalah karena mesti dunia itu rumah ada yang kayak iya, kayak tidak. Itu tadi misalnya kancanan rondo, ayu. Antara niki bina ben dadi wong solihah, antara niki katut. Ya nak katut gelem mbok wae ora apa-apa, tapi nak terus bulet. Kowe mbok ngebaro total ya dosa, nak sing dekati wong fasik terus iku dadi aset bandar narkoba. Terus cah itu alasannya nak takoki Pangeran, "Lah kowe dadi pengedar narkoba, Nduk?" "Lah agar kiai ngedohi kula, sing mareki bandar narkoba." "Nggih Gusti, ki kiai kiai ini salahno." Ora lara kene. Terus ki piye jawab, Gus? "Wah, ngerti loro tak kancani." Ayo ora iso kok ngono. Wis kliwat ning akhirat wis bar. Lah itu makanya al halalu bayyinun wal haramu bayyinun, mesti wa bainahuma umurun musytabihat. Bainahuma yo mau. Kaya iya penting ngancani go bina. Ya kaya iya wajib ngeduwi ben selamat. Ya ngono ila yaumil kiamah seperti itu. Ya wes makanya Allah damel wali yo macam-macam. Ono sing ngamen kancanan wong fasik wae ben ya nak menawa ono tobaté. Ono sing wong ngindari wong fasik kuwatir katut. Niku masyhur itu ono wali resmi biasa mulang ning pondok, biasa pengajian. Ya mau kula nate cerita tentang mriki. Kula nggih ngeten iki diceritani kiai-kiai. Hasil singkat cerita niku ono kiai sitoke sing tukang kancanan wong mabuk-mabuk ning warung-warung. Terus kiai sing mau napa? Sing resmi mau mimpi ketemu Pangeran, "Gusti, sing ngancani kula teng swarga niku sinten?" Dijawab, "Kiaiku ya." Bareng diparani ning kampung iku, kiai iku pas ning warung, warung itu terkenal jual bir, jual macam-macam. Sampai dia balik kanan, "Gak mungkin kancaku ning swarga kok kiai potongane ngono." Pas balik kanan diceluk. "Ya Aba Yazid, betul saat teman Anda di surga." Tanpa omong-omongan. Wah, jebule mau iki tenang. Terus, "Kenapa Anda berteman orang-orang fasik?" "Aku ora tau ngombe bir atau ngombe narkoba. Aku ngombe banyu putih. Mau awak kotok awak. Sing separuh wis tak tobatno saiki ning masjid. Saya separuh tugasnya kowe nobat. Wah, bingung. Kiai resmi kok nobatno. Tapi tadi yang wali resmi tadi ya wali tenang. Ya Allah, jika saya wali Engkau, maka siapapun yang melihat wajah saya langsung kepengen tobat. Ya semua, wes saiki anak buahmu kon delok raiku. Engko ora tobat. Delok raine tok langsung tobat. Iku keramat ketemu nopo? Keramat. Ya nak ngono ya sumpet. Ya itu tadi, karena kita apapun menjauhnya kita dari dunia mungkar, saya ulang lagi ya, apapun menjauhnya kita dari dunia mungkar, tetap kita menyisakan satu hukum fikih, nahi mungkar itu wajib. Lah, nahi mungkar dimulai dari kenal. Iso ngandani ku nak kenal. Ora kenal kok iso. Nak bapak nggih guyonan ngeten. Kiai sing ngene iku hak iku kaya santri utawa siswa. Ada satu kelas siswanya itu 20. Sing gak teko dua, berarti sing teko pinten? 18. Sing ora hadir dua. Biasanya guru kan ngamuk. Gak ngergani wong, tak rewangi mulang tenanan jebule ora teko. Gak ngergani wong, tak rewangi meninggal pekerjaan jebule ora teko. Kan aneh. Sing 18 ini kan orang hadir, malah sing diamuk. Mana jare bapak, muridnya kudu protes, "Pak, sing melanggar iku mboten enten teng mriki. Nak ngamuk ngentosi tiang. Sing teng mriki iku sing teko sekolah." Paham ya? Padha, saiki sing tukang maling, tukang zina ku ning dalan-dalan. Ana kiai mangkel fenomena banyak perzinahan. Ngamuk ning nggon ngaji. Zaman akhir akeh wong zina, akeh wong maling. Mbah, sing teng mriki nak ngandani nggih sing terkait. Paham sih kalau masuk bagian. Tapi aja jerok-jerok. Cerita ilmu juga dadi fitnah. Seneng aku seneng fitnah. Pokoknya ilmu ora usah dadi fitnah. Pokoknya mau kowe juga selamat tem yo wajib. Lah, kowe rawan ra selamat, maka wajib menjauhi. Tapi nak ana wong yakin selamat mareki, ki aja suudzon. Piye-piye ana potensi proses tarbiyatul ummah, membina no. Ya semono wae. Lah, pasti piye, ora ono pasti, pokoke ngono. Ya semono, ya ora ono pasti, pokoke ngono. Mulane kata cerita teng Indonesia itu ngoten niku, ono wali kados Sunan Ampel, ya ono wali kados Sunan Kalijogo. Semanjane wong bulet-bulet. Sampai akhirnya kudu gawe wayang, gawe gong. Nah, kan masyhur itu, Kalijogo saking kene dakwah teng daerah Pajang, di daerah mriki lah, mulai Pajang daerah mriki. Ya Sragen nopo dugi mriki-mriki. Sampai gawe wayang tengul, wayang tengul wayang wong. Sunan Giri gak terima, itu haram gawe patung. Wong nak gawe patung, sok ben dikon ngekeki nyawa. Sunan Kalijogo ra pati tau ngaji, mantan preman dadi wali. Ngaji faslun ya, gak pati tau ngaji. Walhasil akhirnya di tengah-tengah mbek Sunan Kudus sing luwih alim, luwih senior. Ya ngene ae. Wayang itu dipeyokno wae, terus jadi wayang kulit. Perkarane nak wayang tengul iku patung. Tapi nak trepes kulit itu ora kena dikeki nyawa supaya nyat kabeh. Mulane kula nate sowan teng kiai, kiai niku kiai alim dikei hadiah mebel lemari saka Jepara. Niku gambare iku manuk bangun. Apik, wos apik tenan ukirane manuk. Tapi gulune iku protok. Perkara ini pas teko langsung diketok mbek kiai. Pas gulune tok ya sithik nek diketok. Lah, tak kok diketok ya. Mergo ben ra urip. Nak ra diketok kan nak ra diketok kan asumsine kan kono ngekeki nyawa. Lah, nek ketok ini kan gak iso. Lah, ngetok kok sithik, oh sithik wis mati. Mergo nek dibuak kabeh ukirane elek. Paham nggih? Nek dibuak kabeh yo dene yo kepengin di lemari larang, dadi mau digraji ngangge graji besi cilik. Butuhe wis apa? Lah, kok sithik, Mbah, wong sithik wis mati. Wah, curang ya. Ya kok wayang kulit itu wis penyet. Penyet itu urip ta mati? Mati. Nek tengul lah isek. Wayang wong itu lah isek fisik. Jadi mulai dhisik ku ya so fikih ku ya setia kali. Dadi ya mulane kula niku pinter ngakali fikih dhisik ya sono. Wali Songo ya saged ngrekayasa kok. Rekayasa apa? Fikih. Ini makanya ngoten iku wong. Jadi wong kudu iso ngaji. Mulane kula suwun sampean kudu ya pinter ngaji. Ya, hukum niku macam-macam. Sing penting barang maksiat tetep maksiat ila yaumil kiamat. Cuma nek ana wong proses nobatno umat Kanjeng Nabi dengan berbagai metode, kowe aja kecangkeman. Masyhur itu ada sahabat yang masih punya adat nyolong. Pamit Nabi, "Ya Rasulullah, sama mau Islam, tapi jenengan ojo ngelarang kula nyolong." Dari Nabi, sebenarnya sholat sing sregep. Bareng Nabi wong iku miri, ada sahabat yang protes, "Ya Rasulullah, kenapa engkau enggak tegas menyarang dia nyolong, melarang dia nyolong?" Dari Nabi dawe sayanhahu ma yaqul. Engko angger sering sholat tak suwe-suwe gak nyolong dhewe. Ya karena orang itu bertahap, semua kebaikan itu bertahap. Tapi Nabi nggak pernah mengatakan nyolong untuk halal. Mau tidak melarang saat itu. Beda loh yang mengatakan halal sama mau tidak melarang saat itu. Jadi beda. Ono wong Islam pamit Nabi mboten zakat, Nabi dia mental. Ya sebenarnya gue Islam. Ketika Nabi diprotes, "Kenapa engkau tidak menyuruh dia zakat?" Nanti kalau Islamnya sudah benar akan zakat sen. Jadi yang haram tetap haram ila yaumil kiamah. Cuma orang mendesak gue kecangkeman muramuni haram. Paham ya? Lagi kadang sekarang tuh terlalu ekstrim, semua redaksi itu terlalu ekstrim. Makanya masyhur itu Rasulullah itu figur yang luar biasa. Ketika ada orang Arabi sholat, dia omong-omongan. Ya mau ambek kancane. Jadi pas sholat Nabi dia kenalan sama tiyang putih. "Oh, kalau tiyang mriki ini santai." Omong-omongan. Oh, Pak, besok apa centak bar sholat, wih sholat omongan rasa ini. Tapi Nabi itu pinter. Setelah sahabat ramai itu ada, "Ini ya Rasulullah sholat omong-omongan." Si Arabi tadi digandeng ke Nabi. Nabi oleh ketika lucu, santai. "Ya Arabi, inna hadhihi sholat munajatun." Ya sholat itu pancen ngomong-ngomongan, tapi ngomongnya mbek Pangeran ae. Ya ngomongnya mbek Pangeran ae. Mergo sholat ku munajah ma Allah. Ya ngomong-ngomongan tapi mbek Pangeran. Nak omongan mbek manusa ora usah. La yashluhu fiha kalamun adamiyyun, berhubung sholat itu ngomongin mbek Pangeran, ora pantes, ora layak digomongan mbek bani. Ini jare wong Arabi tadi. Fawallah ma wajadtu mu'alliman ahsana min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Fawallah ma ghadibani wala naharoni wala taharoni. Demi Allah, beliau tidak menyentak saya, tidak memaki-maki saya. Beliau hanya ngendikan inna hadhihi sholat munajatun la yashluhu fiha kalamun adami. Jadi Nabi enak wae ngendikan. Iya kemudian sholat itu ngomong-ngomongan, tapi ngomongnya mbek Pangeran. Yo, jadi rasah ngomong sampai manusa. Ora rasa. Berarti ini sholat tembak Nabi ya. Mbok mati kok sodok kereng, padahal Nabi ini ngoten. Ora ya ora roh. Ini jenenge evolusi. Jadi Nabi dia bijak, kena umatnya wis rapati apa? Ya mergo kurang ilmu, rata-rata ora bijak kurang apa? Kerenge didhisikno. Jadi kita ini kudu terus belajar ya, nopo terus nopo. Meskipun hal-hal yang mungkin kita duga dulu itu kontroversi, tapi sekarang itu kelihatan penting. Saya di Matolek Kajen itu pernah disuruh jadi narasumber fikih. Itu saya bilang begini, kamu masih muda harus belajar fikih yang luas. Termasuk kemungkinan sholat jenazah itu boleh jenazahnya di belakang. Meskipun itu aneh dan tidak perlu kamu lakukan karena kamu dianggap aneh. Tapi itu zaman Imam Nawawi yang ngarang Majmu' sudah dibicarakan. Jenazah di depan itu syarat sah atau adat. Mulai dulu lama bilang hanya adat. Hakadza wajadna dzalika salafan wa khalafan. Pancen kita nak nyolati jenazah, normalnya jenazah di depan. Tapi itu hanya adat. Nggak bisa kamu katakan syartus sihah, syarat sah. Fa innal janazah laisat bimanzilatil imam. Karena jenazah itu tidak imam, kenapa harus di depan? Ayo kena itu mentah kan. Saya ini jenazah kok ngarep alasannya apa? Ora imam kok didokok. Ngarep. Berhubung ra imam kok buri ya ora apa-apa, ora imam kok kudu kok. Ngarep. Ya tapi ora usah mbok lakoni. Ora usah. Tapi ini tetap penting. Sekarang kelihatan penting dalam konteks Arab Saudi. Itu ada di kitab Mahali, saya mencari nanti di kitab Mahali. Kitab Mahali itu di atas kitab Fathul Wahab. Biasanya kalau dalam pondok itu kan kastanya kan Fathul Qorib, Fathul Mu'in, Fathul Wahab, terus Mahali. Saya termasuk pengajar kita Mahalli. Saya bantah aku ya iso mbok ukur ilmumu. Misalnya kene Takrib, aku wis ning Mahalli. Iku ora urusan sombong, ape bantah ukur dhewe mau ke Takrib, Fathul Mu'in, Fathul Wahab, Mahalli. Kena bantah ya ukur maksudnya. Ukur bar liwati mau. Bar liwati Fathul Warib, Fathul Mu'in, Fathul Wahab, bar iku kowe golek aku. Ayo Gus, bapak ya, debat gak apa-apa. Itu di kitab Mahalli diterangkan. Ketika seperti itu kita hanya mengatakan jenazah ya sudah di depan. Memang seperti dulu ya seperti itu, jenazah di depan. Tapi kamu jangan meyakini harus di depan karena فإن الجنازة ليست بمنزلة الإمام. Jenazah itu tidak imam. Sekarang terbukti dalam konteks Arab Saudi. Dulu ketika saya kecil itu sering diceritani bapak saya yang haji. Kalau tiap maktubah itu ada jenazah yang dibawa ke depan untuk disolatkan di Masjid Haram. Paham ya? Jelas ya? Kita sepakatkan di sejarah seperti itu. Sampai ada tragedi, yaitu ada senjata senapan, senapan laras panjang dibungkus ala apa? Jenazah, kemudian dibawa ke depan. Ketika pas disolati, para teroris ini menggunakan senjata itu untuk nembakin apa? Jamaah. Itu peristiwa tahun pinten ya, tujuh berapa, 78 atau 82, pokoknya pernah itu terjadi. Pernah kau dengar sama cerita ini? Terus sekarang di Arab Saudi, tiap waktu ya sing nate haji, nate umroh, tiap waktu ada sholat jenazah enggak? Enggak, sama jawab saja. Ada kan? Sekarang tuh. Ada enggak? Ada. Jenazahnya di mana? Enggak di depan apa di belakang? Di belakang, tetap di kamar jenazah. Aku tuh eling eling Imam Nawawi, cek mandine Imam Nawawi. Tapi di Indonesia kira usah ngono. Jenazah pe gaya pisan kok ngarepe kok putus kok mburi. Oh, Indonesia kan gak mendesak kok. Jadi Moskow jadi model ojo lakoni dosa gede. Maksudnya dalam konteks Indonesia ora usah. Tapi secara ilmu kowe ngerti nak jenazah ora imam. Mulane ra kudu kok ngarep. Paham ya? Bukti lagi sholat gaib. Jogja sama Surabaya timur mana? Timur mana? Ketika Pak Hasyim kapundut di Malang atau di Jakarta, orang Aceh boleh nggak nyolati gaib? Kan jenazahnya di belakang. Jadi ini pentingnya ilmu. Pokoknya ilmu kamu percaya saja kalau jenazah itu tidak imam. Cuma kalau adatnya di kampung kita depan ya di depan. Ya sudah gitu aja, nggak usah. Terus kowe saking goblok, ini syarat sah, kalau nggak begini nggak sah. Jahil anta berarti. Bodoh. Paham ya? Ini biasa aja. Paham ya? Pemenang mau kepala kok, nanti jari Mustafa geger. Nah, sirah itu teng pundi? Teng mriki. Utara, utara apa? Biasanya di Mustafa kowe. Itu, mesti gitu ya. Nah, ya. Lor, ada di Mustafa cek gak terima kata sih. Nah, datang mriki sirah teng lor gitu. Apa separuh-separuh? Lanang wedok. Kan lanang gitu. Gitu. Oh, gitu loh. Nah, sampean lanang. Lor. Nah, teng daerah kula lor kabeh. Mriki alhamdulillah wonten lor wonten gitu. Nah, cara kula ya ora masalah. Karena ya ora imam mau, Gus. Ya tapi sing fanatik nggih kuwat. Wong kula niku wis kiai ini bolak-balik nak tenggene daerah kula nggih enak lah, masih banyak orang alim. Nah, teng wonten. Kula nggih nate nyolati jenazah sirahe iku ning lor. Keluargane kebetulan rada aneh, setuju sirahe iku ning kidul, ya jenazah lanang. Ambek mudin teng kula ora trimo. Kene mulai dhisik kiai kene iku keluar terus kok aneh-aneh aneh ning kidul. Jare keluargane, mboten, kiai kula kedadak kidul. Lah kula calon imame kula cek guri. Padahal sing imami mengke kula. Aku terus omong ya. Mpun tek yang lor kan kidul, wong kula kaul jenazah kok guri wae roh, meneh trimo lor mbek kidul lha. Lah iki jenenge jenenge Gus Bak, mpun sami napa. Meneh nek trimo salat lor mbek kidul, umpama jenazah kok guri wae aku roh kaule. Paham meneng ya. Nek mulane kena bantah aku ngenteni wong Takrib. Mu'in, Fathul Wahab, terus Mahalli. Bar iku golek kula. Mohon Gus imbang, mari berdebat, no. Tapi yang ngaji mahali khatam wis bolak-balik cek latihan ya kamu. Jadi ilmu itu tetap penting meskipun tidak harus kamu lakukan, karena kalau kamu lakukan jadi fitnah, Rasulullah pun tidak senang, karena fitnah itu Rasulullah tidak senang. Sehingga kalau kamu melakukan itu di Indonesia maka hukumnya fasik karena Anda menjadikan fitnah. Tapi kamu harus tetap yakin bahwa jenazah di depan itu tidak syarat sah karena dia tidak imam. Soal nglakoni, tapi rasah kecangkeman itu syarat sah. Buktinya sekarang di Mekah, kabeh jenazah ditakoni kamar mayat, padahal ada sholat jenazah. Karena kalau ditakok di depan iso bayangno kan ruwete musim haji. Ruwet ora? Indonesia kan gak ruwet. Wong imame dadi lakon ya pas iku, mayite dadi lakon pas iku, dakok buri kan ya sakake kan. Jadi wong kudu mikir, karena nanti kalau jadi fitnah, haramnya itu bukan karena apa-apa, karena ini jadi nopo. Cuma kamu secara ilmu tetap yakin kalau itu tidak syarat sah. Ya, kamu harus yakin secara ilmu tidak syarat sah. Piye gak imam. Oh, berapa ada nyolati jenazah. Kadang ya ono sing fanatik nak wedok iku para potong gitu kan. Nak lanang iku para sirah ya dekati napa jenenge? Ndek. Apa pundak. Nak sing fanatik iki ngoten, ana imam jenazah iku wedok. Lah imame iku ora imam kadang kiai sepuh niku wis mikir nger maju. Ini dicekel di benerno. Nah aku mboten nate kan sebab karep-karep. Lalu nak sing imam fanatik takok. Kan kadang nak kiai top kan kok liya desa kan gak paham. Niki lanang napa wedok? Jalur bang. Ngatur posisi kok, napa dekati napa? Oh, udah, nak wedok dekati apa ben? Lah kan tahu dadi imam lho. Terus sampai kan mati di sholat rukin. Ino tenan yakin ya. Lah sing jaluk ora sepuro ora mesti disepuro pangeran. Kula niku pun gadah jatah ngimami kathah wonten tiang-tiang sepuh sing wis wasiat nak mati sing nyolati Gus Baha. Kula niku ngomong ngel-ngel wong tenan wasiat kok eleke ngono. Alasannya jadi wong hafal Quran ngalim iso nyafaati. Kula niku untuk aja. Nate teng pandangan niku wasiat ngoten ono kiai sepuh itu kula sing imam gara-gara wasiat. Wasiat elek iki yang nyala wong. Tapi kalau teng omah ya kepeksa. Nak parah ya nak adoh ya mboten. Jadi paham ya, jadi ilmu itu di atas segala-galanya. Karena ini kita butuhkan. Andai kan tidak ada ilmu itu dicetuskan Imam Nawawi, maka dalam konteks Arab Saudi, setiap jenazah harus di depan, kayak apa susahnya? Musim haji jenazah dipaksakan ke depan. Padahal yang mati banyak, misalnya kasus Mina, kasus nopo terowongan, kasus nopo krin. Coba tanyakan yang haji-haji, saat itu ada nggak jenazah dekat Sudes? Ada nggak? Sama jawab saja. Nggak ada, di belakang tetap di kamar mayat. Itu saya sering ditanya sama anak-anak. Lalu caranya sah gimana Gus? Saya tadi kita butuh ilmunya Imam Nawawi. Memang dari awal jenazah itu tidak imam. Meskipun kita tidak akan melakukan itu di Indonesia, jelas benar mari fitnah. Tapi apapun kita sering melakukan itu di Indonesia, jangan yakin itu syarat sah. Makanya ilmu itu harus di atas segala-galanya. Makanya ilmu nomor siji fa'lam annahu la ilaha illallah. Ketika Allah mensifati zatnya termasuk yang dikenalkan apa? Iqra wa rabbukal akram. Alladzi 'allama. Allah itu zat sing mulang. Jadi mulang sifatnya Allah. Makanya ulama butuh seneng mulang. Allah mensifati zatnya itu alladzi 'allama, zat yang mulang. Artinya apa yang diperkenalkan adalah ilmu. Nah sekarang banyak kiai itu lebih seneng ibadah timbang ilmu. Itu ya jane rodok musibah saja nih. Tapi timbang ini ora pati iso ilmu ya kok ibadah. Mau fatwa melingkar malah tidak karu-karuan. Tapi sebetulnya ilmu dengan ibadah itu harusnya dulu ilmu. Karena ilmu ini penting, yang mengawal ibadah itu ilmu. Karena itu sudah kaidah. Karena setiap amal bighairi ilmin wa a'maluhu mardudatun la tuqbal. Amalnya itu gak diterima. Ya, tapi saya berharap Allah Rahman, habis muga tetap ditompo keliru-keliru lah. Gitu. Tapi tadi kamu harus punya kematangan ilmu yang mantap. Piye-piye nak jenazah itu ora imam, ini jenazah itu. Sehingga kita mudah menganalisis kenapa jenazah di Surabaya orang Jogja boleh sholat, jenazah di Jakarta orang Aceh boleh sholat. Padahal jenazah di belah. Karena memang awalnya jenazah tidak imam. Mau selesai kan, artinya barokahnya ilmu tadi kita bisa mengurai sekian muskilat, sekian kejanggalan. Paham ya? Meskipun itu tidak kita lakukan. Paham ya? Ya sama seperti tadi iddah. Yang butuh iddah itu nikah sohih. Kalau tidak nikah sohih, gak ada nopo iddah. Karena sing jenenge iddah itu wong diceraikan suaminya atau ditinggal mati suaminya, maka iddahnya. Nah, padahal kata-kata itu tidak ada dalam konteks bersih. Nah, ya tadi beda kan, orang yang diceraikan suaminya atau ditinggal mati suaminya, maka untuk menikah lagi harus iddah. Nah, sekarang orang yang hasil hubungan gelap, terus tarifnya gitu, definisi ini. Masa tiga definisi ini, iddah adalah orang yang diceraikan suaminya atau diceraikan pacarnya atau diceraikan selingkuhannya. Goblok orang. Paham belum? Lah iya, definisi iddah itu kan mesti melibatkan suami sah, baik karena dicerai maupun ditinggal mati. Paham ya? Tapi kira usah terus fanatik kula nggih mboten, kula ya iso wae salah. Cuma kemungkinan aku salah mbek kowe akeh kowe. Mulane sementara ya sanut ngono ae. Sampai ada bukti Anda lebih baik, lagi mencabut dukungan gitu, lagi mencabut apa? Dukungan. Jadi eling-eling ya, pokoknya kula suwun ilmu itu di atas segala-galanya. Mulane sampean ojo kaget nak Quran sekarang istilahkan kita ada Bani Adam, tapi napa, dzurriyyata man hamalna ma'a Nuh innahu kana abdan syakur. Terus tengene surat Yasin napa, wa ayatul lahum anna hamalna dzurriyyatahum fil fulkil masyhun. Jadi kita-kita ini adalah generasi Nabi sinten? Nuh. Sehingga kita dikhitabi Allah dzurriyyata man hamalna ma'a Nuh, bahwa kita ini dzurriyyah wong sing ditampung ning praune Nabi sinten? Nuh. Terus niki kula ngrasa utang mbek Syekh Nawawi Al-Jawi, ini kula terangno sanate. Dados kula Ahad kemarin itu pas oleh Said Hamzah Sato Sidan. Biasanya sing ngisi ngaji niku kula teng masjid. Sehingga kula Ahad kula tunda Ahad niku. Kula terangno silsilah sanad kula. Nggih, sanate wong sak Indonesia niku sami. Misalnya Mbah Mun niku riyen ngaji kalian Mbah Karim Lirboyo, 4 tahun beliau di Lirboyo. Mbah Karim niku ngaji Mbah Hasyim Asy'ari. Mbah Hasyim Asy'ari niku riyen teng Mekah ngaji kalian Mbah Mahfud napa? Termas. Mbah Mahfud Termas niku ngaos kalian Sayyid Abi Bakar Syatho, Sohibu I'anatit Thalibin. Sayyid Abi Bakar Syatho ngaji kalian Sayyid Zaini Dahlan. Niku Al Hasan. Pun terus sampai saya Usman Ad-Dimyati di Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Nampun Imam Syafi'i ini gampil. Imam Syafi'i ngaji Imam Malik, Imam Malik ngaji Imam Syihabuddin Az-Zuhri, Imam Zuhri ngaji Imam Nafi', Imam Nafi' buatan Nafi' korek, Nafi' ahli fikih, Imam Nafi' ngaos Ibnu Umar, Ibnu Umar menangi Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Ini pun. Nah, sebenarnya nak kepeksa tak Pangeran kalau ngaji Gus Bang sing terus aku, kan aku ngapal ora iso, Bang. Ada Mustafa ngapal dhewe lali terus malah repot. Nggih, nak Mbah Mun kangge sanad keluarga, riyen alite Mbah Mun ngaji Mbah Zubair. Mbah Zubair ku ngaji Mbah Fakih Mas Kumambang Gresik. Mbah Fakih Mas Kumambang ngaos kalian Mbah Mahfud napa? Termas. Mbah Mahfud Termas ngaos Sayyid Abi Bakar Syatho, ngaos Sayyid Zaini Dahlan. Sause Mbah Mun alim ngaos teng Mekah ngaos Sayyid Alawi, ya Sayyid Muhammad. Sayyid Alawi ngaos kalian Abai Sayyid Abbas. Nah, Sayyid Abbas ini menangi Sayyid Zaini Dahlan. Ini terus sami malih. Intinya semuanya sama. Misalnya Pondok Ploso ya sama, Mbah Jazuli ngaji sama Mbah Zainuddin Mojo Sari. Mbah Zainuddin, kadang Mbah Jazuli kayak ngaos Mbah Hasyim Asy'ari, nggih sami terus Mbah Hasyim, Mbah Mahfud. Lirboyo karuan sami. Lah nak sanad Jawa, Mbah Karim Lirboyo ngaos Mbah Hasyim, Mbah Hasyim teng Jawi nate ngaos Mbah Khalil Bangkalan. Mbah Khalil ngaos teng Pondok Sidogiri teng Mbah Nawawi. Kalian Syekh Abu Dzar, tapi mboten menangi ya Syekh Abu Dzar. Terus Mbah Khalil juga ngaji Syekh Nawawi napa? Banten. Syekh Nawawi Banten ngaos Syekh Abdus Somad. Syekh Arsyad ya, Syekh Arsyad bin Abdul Somad Budi Banjar. Tapi kepanggil kita Budi Mekah. Kemana Jogja orang ngaji aja nih waras. Riyen di antara sanad Pondok Sarang liwati Syekh Bakir ya. Bakir Jogja. Mboten saya Bakir Gunung Tidar sing jaduk mboten. Niku sing napa nggih tumbak napa numbari tanah napa Jawa ben gak ono danyange. Saiki danyange dari Mustafa. Ucul sitok iki. Saya Bakir Jogja. Kalau nanti cerita nih bapak, bapak kulo cerita, saya Bakir pun dah, om. Dan jenengan gak pernah. Aku tahu ketemu ya bapak, nanti cerita kulo. Dan tersanat itu sama. Terus yang Ahad ini kulo ngaos teng Khole Sayyid Hamzah Sato. Biasanya riyen nggih bapak, saniki sing donga utawi sing mau hasanah nggih kulo. Biasanya niku nak khataman Quran sing tausiah ulumul Quran iku kulo, terus dari berikutnya Mbah Mun yang pengajian umum. Mulai riyen ngantos saniki, riyen bapak, saniki kulo. Sayyid Hamzah Sato niku bin Abdullah, bin sampean ngerti. Abdullah niku bin Umar Sato. Sayyid Umar Sato niku kakake Sayyid Abi Bakar Sato sing gadah kitab I'anah tuh. Sing aran I'anah ku alim-alime wong nggih Fuad. Saking alime nak maca kitab kitab gede-gede. Dinyak mbek kakake jenis Sayyid Umar. Senangnya ngene. Kowe nak maca kitab gede-gede, cuman muridmu mari bento. Jadi cara gejolakane ngoten. Mau niku sing ngaji wong pinter tok. Ngaji ku sing penting ku apal. Sehingga Sayyid Umar gadah manhaj, nak mulang ku kitab cilik sing kena dihafal. Ya Imriti, Jurumiyah, Alfiyah, pokoknya sing kena dihafal. Intinya beliau di metode wajib muhafadzah. Dan muridnya Sayyid Umar itu Mbah Mat Sarang. Mbah Mat Sarang ibu Mbah Mbah Mun. Jadi Mbah Mun itu gak ada ibu namanya Nyai Mahmudah. Nyai Mahmudah itu binti Ahmad. Akhirnya Mbah Ahmad itu wangsul teng Sarang majibno tradisi nopo muhafadzah. Jadi Pondok Sarang, Lirboyo, kabeh tradisi muhafadzah niku idene Sayyid sinten Umar. Paham ya? Korbannya kayak kulo-kulo dong zaman mondok kan ngapal. Lah rukin rapal ra munggah kok di sekolah. Jadi kalau udah Sarang mah harus akhir tahun kok rapal alfiah ya ra munggah. Lah Mbah Mat Sarang niku ada putrinya Imam Muda di garwa Mbah Zubair ngelahirno Mbah Mun. Nah, kula gadah buyut, adike buyut kula namine Ki Zubaidi niku dadi mantune Mbah Mat. Terus ngelahirno Mbah Hafiz terus dugi Lek Lukman. Terus lah Sayyid Hamzah niku, Sayyid Hamzah teng Medan niku jadi Hamzah bin Abdullah bin Umar. Sayyid Hamzah gadah mantu namanya Habib Haidar. Habib Haidar itu Haidar bin nama lepat itu Haidar bin Hasan bin Sodako bin Zaini Dahlan. Terus mbah-mbah ini muridnya Sayyid Zaini Dahlan, akhirnya zuriyah Sayyid Umar untuk mantu putu-putune Sayyid Zaini napa? Dahlan. Nah, niku mirip Syekh Mahfud. Syekh Mahfud iku kapundhut niku ninggal lare alit namanya Muhammad. Karena Syekh Mahfud itu gurunya Mbah Munawir, Mbah Munawir Kerapian itu. Muhammad kecil dibawa Mbah Munawir ke Jogja. Jadi buat dibeto teng Termas kalian adik Mbah Mahfud namanya Mbah Dimyati dari ketemu Jogja. Akhirnya Muhammad kecil itu jadi wong Quran. Dididik Mbah Munawir jadi wong hafal Quran, iso sapa. Terus dinikahno wong sugih teng Betengan, teng pundi? Betengan, teng Demak. Terus dia anak jenenge Harir, paham ya? Jadi Harir bin Muhammad bin Mahfud. Akhirnya kiai-kiai kitab itu kesemsem dorong Jawa edan kepengen untuk sanad ke Mbah Mahfud. Akhirnya mantune Kiai Harir niku yang tiang-tiang kitab sedanten. Wonten putrane Gus Imam, Imam Makhrus. So, Gus Iyem gitu. Gus Iyem. Sono putune Mbah Zubair namanya Alawi. Misalnya ada Lukman nama pintuan ya. Jadi putu-putune Mbah Zubair gentok putu-putune napa? Mbah Mahfud. Putu Lirboyo gentok putu. Terus wonten sing pinduane bojo kula, padha sedo kiri Carum. Ya mantan mantune Mbah Harir. Terus sampean roh sana. Jadi bisa guru-gurunya terakhir di besanan, termasuk keluarga kula di besanan Mbah Ahmad Sarang. Tapi ora usah arep-arep besanan, mari ngelek-ngelek paham ya senengane kok GR. So iki cerita, cerita. Senengane kok GR wis biasa wae kok ben. Ben dia ngertos silsilah. Mergo wong nak ora silsilah kados wong ngaji saiki, wong ngaji kok tanpa guru, kok internet, kok buku. Akhirnya sini-sini muni sunnah Rasul. Ora repot. Padahal wonten pepatah man ta'allama bila syaikhin fa syaikhuhu napa setan. Wong belajar tanpa guru, gurune setan. Karena di luar ilmu itu ada ahwal. Mau ditaniati suronan lah, khutbah zaman tentu peksa nih. Tapi kalau berkata kitab niki, mungkin kalau ngaji tak jublik. Kenapa kalau ngaji tanpa guru kok gurunya setan? Karena di luar hukum yang diterapkan oleh Rasulullah itu ada ahwal, ada perilaku, ada karakter, ada ciri khas. Misalnya gini, contoh gampang. Semua ulama, mulai guru-guru saya sampai Rasulullah, itu semuanya itu mengatakan nahi mungkar itu wajib. Tapi mulai dulu itu mereka tidak punya tradisi jadi ekstremis. Meskipun meyakini nahi mungkar itu apa? Wajib. Mereka punya ahwal, punya tradisi. Nak wong nakal, ngundang anak nikah ya teko. Wong kula bolak-balik ngaketno bocah, anak wong abangan, bapaknya teko tengen kula, "Ngapunten Gus, mungkin akade jam 09.00." "Kok saged?" "Nah, mungkin badhe nur dangdutan deh." Nah, terus jenengan rawuh sing akad mawon, Gus, cangkem mulai mesti wae aku. Kurang ajar tapi. Wis terang-terangan kok bar dhuhur niku. Kula teko iso ono sound system macam artisnya kadang harus teko. Wes macam-macam macam wis. Kalau Mustafa Roy ya astagfirullah. Lah kula ya ora roh makom ora pangeran ya ora roh. Wong nak kekhusyukan niku wiridane iku salah. Mustafa sering kula nyek, ana wong khusuk teko ning resepsi. Lanang wedok kumpul pada keluarga dia. Ya, iku wiridane ngene, zaman wis rusak. Acara nggone iki lanang wedok kumpul, neraka tok wiridane. Ini sering kula tegur, "Mbah, wiridan subhanallah, wiridan kok neraka, ini neraka." Sampai akhirnya wong kiai itu, astagfirullah, berarti kok goblok, ya goblok tenanan. Lha wong tekan ning acara berani kecewa kok, kiai saiki rusak. Lanang wedok kumpul, neraka tok. "Mbah, wiridan niku subhanallah, wiridan kok apa? Neraka, ya neraka." Oh, nah ajaran Nabi Muhammad wiridan neraka, di zaman rusak, zaman wiridan subhanallah, alhamdulillah, wiridan neraka, zaman ini rusak. Ora ono sing kena dinut. Wiridan diulangno Nabi wal baqiyatus sholihat subhanallah walhamdulillah. Jadi mau naik ekstrim ini malah wiridan keliru. Paham? Ayo ngomong ekstrim nak wiridan ya apa? Nah, tak apa musuh kan ora tak kurang kurang wiridan iku. Mulane wong jo nemen-nemen ekstrim. Tapi nak terlalu sekuler ya ora bedane maksiat ambek to. Wis sedengan sakulo iku nak ngene sakulo sedengan. Ya ora ngalim ora bodoh. Nah, kowe wis parah, wis parah. Tak terangno. Mergo kunane kuno iku taat iku butuh proses. Nabi iku iso nahi mungkar sakwise 13 tahun dadi nabi. Iku sakwise badha Fathi Makkah. Sedurunge niku wis meneng ae, ana apa wis meneng ae. Intine kabeh iku butuh proses, ya kabeh iku butuh napa? Proses. Lha iku jenenge ahwal. Ya niku jenenge ahwal. Jadi hukum ya tetep nahi mungkar wajib, tapi ana tradisi ahwal. Ahwal yang dilakoni Nabi ku wong sing ra seneng Nabi kok mung dikakeki Nabi, dikeki dhuwit, di servis. Sampai jadi kesenjangan yaiku wong sing elek dikai Nabi terus, sing apik jangan. Sampai sahabat Ansor berprotes, ini tidak adil. Akhirnya Nabi memberi penjelasan, imanmu wis bener, biasa heroik, biasa ngekei. Yes, kowe terus wae ngekei ben tetep apik. Nak wong abangan senenge dikei, lagi seneng dia. Yes kudu ngono, jenenge aku ngekei iku ata'allafuhum alal Islam ben gelem napa? Islam. Akhirnya ono istilah wal muallafati qulubuhum sing diapik-apik. Jadi wong iku lha iku jenenge ahwal. Dia niku jenenge napa? Ahwal. Kita punya ahwal di luar hukum nahi mungkar itu kita punya ahwal. Lah nek nuruti ngaji tengene media massa utawi teng internet utawi teng media sosial yo ngeri. Indonesia sudah togut, Indonesia sudah penuh dengan maksiat, sehingga harus kita hancurkan. Orang yang maksiat itu juga orang yang sujud. Zaman akhir itu orang berstatus ganda. Membunuh orang sujud itu boleh enggak? Nabi itu disuruh merangi orang حتى يشهدوا أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة. Sekarang orang-orang sing biasa dangdutan, itu sujud orang. Sujud. Sing biasa riba rentenir ya wonge itu dia sowan kiai, CSR ya tidak ada pondok ke masjid. Proposal ya ya kok masjid kok pondok. Orang yang sama. Sing maksiat ya wong iku, sing taat ya wong. Lah aku kowe ngukumi wong iku oleh dipateni, berarti kowe ngolehno mateni wong sujud. Tapi nek darani wong iku wong apik ya keliru, wong iku sering maksiat. Nah, cara aku, lha ora darani ora wajib lah apa darani barang. Mulai kula takoki, Gus, wong iku terus sampean taat ta ora? Wong iku jenenge Ruhin, ora takoki wong iku jenenge Ruhin. Lah, wong apik ta elek? Allah ora wajibno aku darani wong apik ta wong. Mau Allah wajibno aku nak nyeluk dekne iku jenenge, lah aku roh iku jenenge Ruhin. Ya wis ngono tok. Tapi orang-orang sekarang karena ngajinya tanpa guru memaksakan tahu status orang itu soleh atau tidak soleh. Layak dibunuh apa enggak. Dan itu memaksakan, takaluf. Kenapa? Itu ora oleh ning agama wong kok takaluf. Nah, itu sing saya dari guru-guru saya. Paham ya? Jadi kalau nggak ada sana sange bapak kulo, Kiai Nur Salim, mbah kulo ini tukang tirakat, sini Mbah Nur Sam sange bapak. Itu riyen bapak kulo ngaji kalian buyut sange ibu kulo, ngaji kalian Kiai Subedi. Ya terus saat terusnya ngantos dikira Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Jadi sampean kudu ngerti, ono tradisi guru niku penting. Umpama nuruti tradisi barang hak kudu ditegakno. Rungono nggih. Barang batil kudu dihancurno. Iku ora ono Sulhul Hudaybiyah. Sulhul Hudaybiyah iku ono perjanjian di mana orang kafir Quraisy diwakili jenenge Suhail bin Amr. Rungono, diwakili jenenge Suhail bin Amr. Iku rungono tenan, sampeyan ora dadi wong Khawarij. Suhail bin Amr itu delegasi wong kafir. Rasulullah jadi ketuanya wong Islam. Ketika Nabi tok Hudaybiyah, sing diarani napa, Sulhul Hudaybiyah. Iku ana perjanjian kok ngeten. Mat, nanya kok ya jangkar. Kowe ora usah haji tahun ini, ora usah umroh tahun ini. Tahun ngarep ya. Jadi Nabi yo. Nomor loro, nek ana wong kafir masuk Islam kudu mbok balekno, Mat. Piye habitat asli ku kafir. Tapi nek wong Islam masuk kafir, barno wong kembali ke habitat. Piye gitu? Mangkel ora? Mangkel no. Nabi yang liya. Kuwi sing Sayyidina Umar marah besar. Saking marah Sayyidina Umar, iki wong-wong sing rada khawarij ben krungu. Ya mau jare ngono. Saking marah Sayyidina Umar, takoke Nabi ku sengat. ألست برسول الله, engkau hingga sekarang masih Rasulullah kan? Jadi Nabi jawab tenang, بلى, iya aku isih Rasulullah. ألسنا على حق وهم على باطل, bukankah kita benar, mereka salah? Iya, mereka yang salah, kita yang benar. فلم تعطي الدنية لنا. Kenapa engkau menghinakan kita? Sampai umroh ras itu, cek perjanjian yang rugekno kita. Dia tahu tesih Rasulullah tuh jenis bulan tuh, iya aku ya Rasulullah. Terus Nabi sudah jawab, ya aku Rasulullah, ولا يضيعني الله أبدا. Ora bakal Allah nyio aku, wong aku kekasih. Umar gak marem, marane Abu Bakar. Ya Abu Bakar diprovokasi, kowe cek yakin lah iku Rasulullah. Jadi Abu Bakar ya wa Rasulullah, cek Rasulullah, aku yakin ada ini Rasulullah. Abu Bakar ya sami ولا يضيعه الله أبدا. Dene ora bakal disia-sia Pangeran. Nah, pas perjanjian itu, wong kafir masuk Islam kon balekno, nggak boleh diterima, harus tetap sesuai habitat tuh kafir. Nah, Islam masuk kafir kon ngebarno karena kembali ke habitat. Di saat itu juga kan Suhail bin Amr itu dua anak Abu Jandal, sinten? Abu Jandal itu dekne Islam di penjara, napa diborgol ambek wong kafir. Niku mlaku ngesot mbek Nabi nangis-nangis, "Ya Rasulullah, terimalah Islam saya." Mun borgole ditaleni terus dari Suhail bin Amr, "Muhammad, ini awal kamu melakukan komitmen Anda masih di depan umum." Abu Jandal nangis, "Terimalah ya Rasulullah saya sebagai orang Nabi Islam." Nabi ku ya nyuwun sewu ambek arodo ambek ra mentolo delok ora, Abu Jandal, kowe tetep ojo melok aku, kowe tetep jadi melok wong kafir ae. Jare Umar, jadi Umar lucu. Jare Umar ngenang sulhul Fath, sulhul Hudaybiyah. Abu Jandal tak parani. Pedangku itu tak pasno tangan tengene. Nak menawa dene budal terus bacok bapake. Dadi Abu Jandal anak sinten? Suhail. Jadi Suhail bin Amr ini anak sinten? Abu Jandal. Jadi Umar wis ana Kanjeng Nabi ngono wis ora urusan deh. Ora marek Abu Jandal ngekeki isyarah pedange kon jupuk, kon bacok apa? Mulane barang wis Mekah menang, kabeh menang, Abu Jandal yang roh Umar cek eling, "Ku pas iku goblok temen, wah bacok bapakmu." Akhirnya Abu Jandal itu balik ning negara kafir dalam keadaan seperti itu. Nangis. Kanjeng Nabi kan nangis. Ketika ada perdebatan itu, terus Kanjeng Nabi menghentikan ini, "Dok. Maru-mar agama iku wae Pangeran." Kamari cara Jawa teorine keliru Allah, engko Pangeran sing ngurusi. Dadi mulane agama Islam ora usah diurusi bener teman-teman, paham. Keliru Allah, tetap diurusi. Lho, kula nate penelitian teng Bandung 3 bulan, kula nate urip teng Cimahi 3 bulan. Kula ono kiai Quran, kok anake do perawan, do biasa katokan cekak. Kiai ini dagangan bulus yakin deh. Lho, ngono sing ngaji wae, sing khatam Quran kok dekne wae. Mergo agama iku ora perlu digawe bener temen-temen. Kiai ini tak takoki, santri-santri takoki, lho cara sampean, anake Pak Yai sing wis ABG iku katokan cekak haram, yo haram, Bapak. Lah, kowe kok tetep anut kiai iku ya haram, anut ya anut. Lho, kok penak? Kiai ini bulus, santri ini meyakini lah bulus itu haram. Jadi kayak santri kan biasa, kiai ini tukang proposal, untuk sifat politik. Santri ini yakin, nak sifat itu haram. Tapi salamnya tetap nyucuk. Enggak hasil bangunan pondok santri ini bakal nunggu dia sampai. Pokoknya agama aku penak ngono ae kok repot. Paham tak maksudnya? Kalau Mustafa itu kadang mamang mbek Masrum, tapi moro-moro. Jadi agama itu sulit, keliru-keliru sithik wae mlaku ngono ae. Mergo sing ngurusi Allah Subhanahu wa taala. Ayo, presenter-presenter yang TV, ayo. Pak Quraish Shihab mau tafsir presenter lanang ta wedok? Wedok. Terus Mustafa nggih kalau ajnabiyah kumpul wong lanang. Haram. Orang haram. Saiki wong roh tafsir nasional lu kok Mustafa apa Pak Quraish Shihab? Pak Quraish Shihab. Saiki semebare tafsir lewat sing ngaramno ta lewat sing ora muni haram. Lho, jangan mesti ora gelem jawab. Kowe aja muni halal, ya pokoke menengahe ngono ae. Wong kowe menengahe lah tetep darani haram. Sing muni haram yo ngrungokno tetep entuk ilmu tafsir piye. Jadi agama iku unik, kunane kuno agama iku wis diurusi Pangeran. Iki ora usah melo-melo. Kulo ngiyai mulai dhisik misa-misa nganti saiki yo payu. Sing ora tau misa tawaduk ora payu, ora mesti. Wong Pangeran sing ngatur kok apa. Ngomong. Gus sing saenake dhewe yakin dijayane Allah, sing tawaduk kadang yakin mbek amale dhewe dadine ujug. Kita terang. Ora mesti. Jadi nanti barang saenake dhewe jare alasane ben maru ya agamane Pangeran. Wis ngono lah kok ana sing ngurusi. Tenan akhirnya ketika Nabi berperilaku simpatik, wong kafir pikirannya rubah. Wah, dan Nabi Sufyan itu gento tenan, Suhail gento tenan. Perjanjian kok gak adil. Muhammad itu dizalimi, akhirnya saya masuk Islam. Iya gitu saja. Paham? Ini Pangeran, caranya mulai malik pikiran biar harus sing roh. Wong ya muqallibal qulub tsabbit qalbi napa? Ora harus sing roh. Mulai iki beragama itu ora usah mikir cara Hikam jait tadbir fama qoma bi wa la tuqim bihi nafsak. Kowe ora usah ngatur Pangeran, ben Pangeran den tetep Pangeran, ora usah mbok atur wae salat-salat. Ki ora usah bayangno ideal. Salat kudu bener, kudu ati-ati, Fatihah ati-ati, tumakne ati-ati, wedi rasa. Lah apa kowe ditampa krana sae salat? Ya krana fadhole Allah. Yang penting dhuwur wong patang rakaat, patang rakaat. Ngono ae. Mergo nek limang rakaat musadek ngono ae. Aneh-aneh. Paham ya? Wis biasa ae. Pangeran sing ngatur aku. Itu mau ana kiai iso ngislamno wong, jarang. Tapi mahasiswa sing pacaran mbek non muslim kadang iso ngislamno wong. Terus kowe muni pacaran halal, goblok. Wong pacaran tetap haram. Tapi ngislamno wong kowe milih haram, ya kok ngislamno wong kok haram. Kulo nikahno wong mualaf selalu jumlahe. Kita kuliah di Semarang, gue cawe itu, ini kira anak pendeta Gus Islam. Kadang sing lanang nyahadatno. Kulo nu duwe tangga rabi Korea, duwe rabi Jepang sing lanang. Ya udah Islam gara-gara sering cawe itu. Dia muni pacaran haram, ya wajib. Tapi ngislamno wong haram. Ayo kowe wani Gus sendiri Islam wong haram. Akhirnya tak takoki wong, lalu hukumnya piye? Hukumnya pacaran ya dosa, hukumnya Islam wong ya apik. Wong ya bodoh. Itu dari yang zaman akhirnya masjid itu ngel-ngel malaikat. Yang kota-kota. Moro masjid karo antek go ruko. Padahal wong moro masjid itu dosane do ceblok. Paham ya? Tapi wong buka aurat itu dosane akeh. Lha iku malaikate nulis iki. Wong sitok. Kabeh hadis wong sing menjangkah ning masjid itu dosane ceblok. Tapi kan Nabi tidak ngeritik wong wedok sing buka aurat dosane ngene-ngene. Wong padha. Moro masjid santai nganggo rok, nganggo ruko, bar jamaah coba ini ya ngono meneh. Lah iya ini sebenarnya ya wis. Tak loroi malah ora moro masjid mesti perlu. Mau lagi ini Mustafa terus tegas ora roh. Haram. Ya saya haram ini haram auratnya bukan haram moro masjid tak tahu. Haram tetep sing delok kan. Lah artinya sing kena haram itu sing delok. Wong ora tau mikir. Kula balik sing haram sing delok ese. Wong karuan qul lil mukminina yaghuddu min absarihim wa yahfadhu furujahum dzalika azka. Wong muni haram kok roh, mari wong ayu Gus mari fit lho kok ora ayune barang. Mulane nek ngomong ping pindho ngono sih, oh, buka aurat itu haram delok. Mlayono wong kok masjid yo haram. Ngalalo buka aurat yo haram. Mau ping piro ki ngomong hukum. Mlayono wong ke masjid haram to ora? Haram. Dan di antara awal mlayu ke masjid tak mbok loroi. Ekstrim. Paham ta maksud? Kowe ngalalo haram. Mlayono wong ke masjid haram. Coba mau sitok-sitok ben kowe tambah ngalim hukumnya. Dia kan hukum lagi buka aurat itu haram. Kowe ora mau aku delok. Kula roh delok yo haram. Tak elingno dekne ben tobat maksudnya ben ra kuwarit dekne ben. Ayo wis hukume wis papat. Piro? Buka aurat haram, delok haram, layakno ke masjid haram, membiarkan tradisi maksiat yo haram. Orangnya satu itu sudah ada hukum 4 minimal. Lah aku ngalim ora iso mbok bantah. Lah apa itu sing mbok ora mok sitok wingi-wingi paham ya? Yo ta ora? Berarti kurang ilmumu. Telu kan? Ini yo. Buka aurat haram, melayakno ke masjid haram, membiarkan maksiat haram, delok iku haram. Lah saiki sing delok sing kena kiai ini tak iku. Kowe kok banter lho ngene. Angel to ora ngono. Nah, mulane rata-rata wong alim gak ngambil sikap. Akhirnya malah dinyek wong Islam sampe iku. Mari Gus Pak gak tegas, wong alim-alim gak tegas. Nek omong ora tegas mergo ilmune akeh. Kowe tegas mergo ilmu sithik. Ora ono wong ilmune akeh iso tegas. Wong akeh pertimbangan. Lah itu termasuk guru-guru kita, paham ya? Jadi kunane kuno itu wis ngoten niku ana wong sing ata'allafuhum alal Islam. Nah, jadi dijogo ben Islam itu terjaga. Terus niki mukadimah mboten kula maknani wis pokoke anggap wis mulai ngaji. Terus niki kula waca pokoke kula wingi Dzulhijjah niku khatam kitab niki. Terus kitab niki niku karangane Ibnu Hajar Al Asqalani. Iki kula tak terusno sanad ya. Ibnu Hajar Al Asqalani niku sing nyarai Bukhari. Kitab Sahih Bukhari disarai Ibnu Hajar Al Asqalani. Namanya kitab Fathul Bari. Alim-alime wong teng Mesir riyen nggih jenenge Ibnu Hajar sinten? Al Asqalani. Ini sing aran kitab niki. Terus disarai mbek Syekh Nawawi Al Jawi. Jenenge Nawawi bin Umar nggih Al napa? Jawi. Niku tiyang Banten. Banten niku tanah Arab. Ya. Niku gila, tapi kalau mboten ngerti data lengkap. Gila Ma'ruf Amin sing sakniki Rois Am termasuk dzurriyyah itu. Syekh Nawawi Banten. Tapi nak kula sing roh mesti nggih sing teng Surabaya. Pergi Syekh Nawawi Banten nate garwa Nyai sinten, Pak Budi? Hamdana nggih. Hamdana nggih. Syekh Nawawi Banten nate garwa Nyai Hamdana. Ya, Hamdana ini Kudus. Garwa terakhir Syekh Nawawi kan garwane ulama kan kata-kata. Dia niru kata itu ya alime barang, paham. Dengan kon niru Nyai Hamdana mbok nom itu akhirnya digarwa muridnya Syekh Nawawi sini, Raden sinten? Asnawi. Nyai Hamdana mbek Syekh Nawawi itu kalau sering diceritani Mbah Mun, gada anak namanya Zuhriyah, putri. Ketika digarwa Raden Asnawi, dia anak lanang dijenengno napa? Zuhri. Mergo wis kadung ono Zuhriyah, dia anak lanang jenenge napa? Zuhri. Ini dia anak Minan ya. Minan, terus Minan dia anak Gus Hafid itu. Gus Hafid itu sing dadi mantune Mbah Kim Sarang, Mbah Kim pali sinten? Mbah Mun. Lah, Syekh Asnawi itu mbah ini sami kalian Mbah Kulo. Mergo Mbah Kulo niku buyut kula wedok namanya Hafsah. Hafsah itu binti Maksum bin Soleh bin Asnawi Ageng. Jadi buyut kula niku Asnawi Ageng, mbah-mbah. Jadi induke Kiai Kudus riyen ki Asnawi Ageng buyut kula. Artinya sampai ngaji kula itu bener, cara wis sanad itu bener. Karek sampeyan ini ngrusak sanadku gak sause. Ya aku ora roh, nek bar aku nasibe piye ora roh. Lah ya kowe di sanad lewat aku bener. Bar kowe terus dadi kiai, terus wong liwat Mustofa itu bener ta ora? Lha iku aku mulai ora roh. Paham ya? Jadi sing rusak iku kowe, ora aku. Tapi ya sampai zaman akhir wis sampai. Lha iku sampean ben roh. Jadi ulama niku silsilah padha, tradisine padha. Masyhur iku guyonane Raden Asnawi. Ono Cina kepengin mempermalukan Raden Asnawi. Mergo dekne iku anti Cina. Disuguh dolan ning Cina disuguhi daging kalbun. Mbok kalbun, mbok khinzirun, pokoke sing haram. Bareng bar mayoran di depan umum, "Pak Yai tahu tadi daging apa?" "Itu tadi daging anjing." Nyongkone kan Raden Asnawi malu. Jebule Raden Asnawi, "Alhamdulillah. Beneran, cung, yo munggo ra dibodoni, ra tau mangan daging asu." Iya gitu. Kena wong alim rusak ya, kacau. Nyongkone kan terus malu di depan umum. Jebule malah jawaban, "Alhamdulillah, cung, yo kode santri-santri ini. Munggo ra dibodoni ra tau mangan daging apa." Wapok lah tidak. Jebule gak izin. Iwak kaya Mbak Istri. Mbak Istri di tonggo non muslim apik, bareng mati pikirannya keluarganya kon nyolati. Nyolati wong kafir ra oleh. Akhirnya tetap Mbak Bisri nyolati, sholat Isya ning kono ambek santri-santri. Bareng kita koi karo tinane. "Mbah, biasanya nggak ada rukuk sujud kok ini tadi sejarah?" "Oh, ini spesial." Perkara ini nak nyolati wong kafir iku haram, ora teko tonggo, eh, jamaah wae. Soalnya kiai-kiai wis pinter ngakali, wis pinter. Sekolahane kula wis bangsa ngakali, wis kiai wis pinter kabeh. Wis ya mergo wis ki bisnis ilmu Abu Nawas. Jadi Abu Nawas ki nate kan ngimami salat jenazah lali. Dia rukuk sujud. Wong ku bingung kabeh. Bareng bingung takok. "Niki sepundi salat jenazah ono rukuk sujud?" "Iki bapakmu dosane akeh. Jadi nak ngadeg aku ora cukup. Kudu nganggo rukuk." Padahal perkara ya lali. Suatu saat dia ngimami wis eling ngadeg kok tak kok mboten rukuk sujud ringan. Jadi malah wong alim di guyon. Kulo gak ada kitab Ithaf, Ithaf itu Syarah Ihya, ora kitab serius. Niku yo ono bab guyone Kanjeng Nabi. Padahal kitab Ithaf itu Syarah Ihya 14 juz. Niku yo ono guyonan-guyonane Kanjeng Nabi, sahabat. Nah, ini masih cerita ini ahwal ulama. Baik ulama wajib darani nahi mungkar yo udah biasa guyon. Nuaiman itu sahabat paling sering guyon. Nabi itu kaku ati jenenge Nuaiman. Senengane nggo dhuwit, nggo blonjo, Nabi diaturi. Engko angger ditagih Nabi, jenengan malah harus sing nyaur. Nabi lho. Lah, dia ini pembantunya Abu Bakar. Pembantunya sinten? Candalemnya Abu Bakar. Nate teng Irak dagangan, ape mangan ora oleh ambek kancane padha pembantune. Mergo Abu Bakar pas sholat teng masjid gampang. "Kamu harus pamit Abu Bakar." Muangkel kan. Juanjuk perkara pakanane kono apa? Pamit. Pamit. Akhirnya dia ini golek pembeli. Aku di budak be tak dol. Regane iki misalnya 1000 dirham. Wis tuku tuku wae. Nah, dia ini tapi cangkem elek, engko mesti ngaku wong merdeka deh. Wis meneng ae elek. Walhasil dituku, dibayari preman. Terus saya itu dicekel cek dadane budak. Kulo ya mbek sing pembeli, dhisik kan ono penjualan apa? Budak bareng Abu Bakar rawuh. Lah ndi saya iku? Mun payu Abu Bakar. Digoleki sing mbek Abu Bakar. Dituku meneh mbek Abu Bakar. Ya Nu'aiman iki sing kula critakno teng Ithaf sing nate bodoni Dorir. Dadi wonten wong wuta tuwek. Dorir jenenge. Iku critane teng Ihya. Dituntun mbek Nu'aiman kepengen nguyuh. Mbek Nu'aiman didudono tengah masjid, nguyuh rata-rata ning tengah masjid. Riyen masjid kan ngangge pasir. Wes bareng-bareng nguyuh, parah tenan Nu'aiman guyonane. Bareng-bareng nguyuh, sesuai dikerteni ya Masya Allah, bala fil masjid. Wong sukupo nguyuh ning masjid. Wong geger iku sing bodoni jenengan jenenge Nu'aiman. Hari kedua, hari ketiga wong suwa sumpah. Demi Tuhan, aku nak ketemu Nu'aiman tak pukuli. Murah muni ngono wong picek. Dituntut mbek Nu'aiman. Jenengan golek Nu'aiman nggih. Ana apa? Aku tak kudu. Iku kok kurang ajar ngono dituntut. Dituntut ditokno Sayyidina Utsman pas sholat. Pas itu Sayyidina Utsman ku Amirul Mukminin, presiden. Berarti si Ahmad tadi. Wah, aku geger masjid duri ke Amirul Mukminin. Saya Amirul Mukminin itu. Bareng Sayyidina Utsman pulang Nu'aiman, waduh Nu'aiman. Jadi dek ini gue, sing buta golek Nu'aiman, sing nuntun Nu'aiman. Jadi maksud Nu'aiman. Iya, cuma tak turu, wong kok bodoni wong. Nggih, tuh. Tuntun dek pinggire Sayyidina. Mon pas nih ini Nu'aiman. Iku sahabat. Ketika Nu'aiman ini rumah tenan ini bersamaan gak ekstremis. Nu'aiman niku wongnya sering salah, pemabuk. Dia ini mabuk di terminal ora gelem, ning perapatan gak gelem. Senenge mabuk di masjid. Mergo kangen Kanjeng Nabi. Sampai do muni kowe iku parek Nabi kok seneng mabuk. Nabi sebagai imam profesional ya dihad. Wong mabuk kan hate 80 pukulan bini'al, bae diduduki sandal. Ya mabuk, nek kon nakal ning dalan ora gelem kangen Nabi. Sampai sahabat do nglaknat. Ini sampai lihat di kitab Bukhari, di kitab Adab. Sing cerita masalah ini, masalah mabuk. Sahabat do komentar, ma aktsara ma yu'ta bihi. Akhirnya sahabat mulai ngelaknati. La'anahu wa ala Nu'aiman. Wong kok kurang ajari ngono. Tapi apa kata Rasulullah? La tal'anuhu fa innahu yuhibbu wa Rasulullah. Kowe aja geman nglaknat la Nu'aiman. Nu'aiman itu seneng Allah, seneng Rasul. Nah itu jadi dalil ahli sunnah nak wong maksiat ora iso diarani kafir. Wong maksiat lah iso seneng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mari kita usah ngomong. Nak maulid Habib Syekh do teko ora gelem salat. Ya keben, nek saya ora gelem salat ora seneng Nabi malah harapan tobat malah angel aneh-aneh. Ngajimu ora khatam. Yo wong iso wae maksiat ya seon seneng Pangeran ya seon. Apa? Kowe ora iso nganggo ilmu Mustafa, mau kan papat sing iso mung sitok. Saiki wong moro masjid itu seneng Pangeran to ora? Seneng apa salat. Tapi buka aurat, terus barani nglecehno Pangeran ora mesti godene sadar nak ayu ndekne gaul. Ora mesti niate nglecehno. Lho kiai ini kan sing menuduh. Nggak bocah dhewe niat engkek ta niat nglecehno Pangeran aja apa sebenarnya. Niat bocah engkek wae kan gak niat. Kiai ini sing menyimpulkan nak wong maksiat tuh nglecehno Pangeran. Nak sing lakoni. Paham ya? Jadi beda, lah iku butuh ngaji, iku butuh guru kan sih. Wes misalnya Ruhin pas bodoni aku, niat nglecehno hukum Pangeran dorong bodoni iku haram. Niatnya kebutuhan, arah bodoni ra urip. Paham ya? Apa perlu tak baleni nih? Wong sing biasa bodoni, iku kan kadang santri, kadang ngomong biasa di masjid. Niatnya nglecehno Pangeran, ta niatnya bertahan hidup. Tapi nak pas sholat niatnya hormati Pangeran. Jadi ku mulai Nabi ngendikan Nu'aiman aja mbok laknati ngono-ngono yuhibbu wa rasul. Ku Nu'aiman aku nak ora Nabi ku gak seneng. Kuwangen ben Nabi. Tapi kalau nggak maksiat ya umur, kebutuhan dari piye gitu. Ya kok sampai ini kan, meneng aku ya tenanan. Tapi kadang ya belajar gitu tenanan, cukup ngarepe. Sing ora doang sing tua-tua ini. Ya semua Pangeran pancen ora nabi. Nah, mulane cara madzhab Ahli Sunnah wal Jamaah, wong ora iso diarani kafir sebab nglakoni dosa gede. Mane man qala la ilaha illallah dakhalal jannah. Nabi sempat ngendikan wa in zana wa in saraka. Senajan to tau zina tau nyolong. Ora kok terus zina dadi halal yo ora, zina selawase yo haram. Tapi ra iso gara-gara wong maksiat terus mbok arani wong keluar dari Islam. Mereka nak arani wong bermaksiat ya metu kok Islam. Maksiat ora zina tok, hasud ya maksiat, adu-adu ya maksiat. Lah kiai ya kan sing Islam, kiai mesti tau hasud. Kulo yo hasud mbek Mustafa. Iri aku dadi kiai salah atau kedua kuburan dia tahu. Cara prestasi dramatis dene. Mau dadi kiai kayak enak ngimami mesti orang santri, dan bolak-balik ngimami anane cinta musola. Artinya cara prestasi hebat dene kan. Kalau di syuting kan lebih dramatis. Paham gitu, terus ini ngaji dan sampai ngerti, jadi mau kalau terang sanad, kalau dari sanad keluarga gini, ku buyut-buyut kulo niku ngantos Mbak Asnawi Ageng. Niku kulo gadah sanad saking Raden Asnawi yang muridnya Syekh Nawawi Banten. Sampai nganggo Mbah Karim, Mbah Hasyim Asy'ari, Mbah Khalil Bangkalan Madura, nggih dugi Syekh Nawawi sinten. Nah, terus sanad kulo niku kathah. Ben sampean ngertos aturan-aturan dalam Islam. Jadi badhe niki kula waca urut, tapi untuk hari ini kula waca nomor halaman 4 niku lho, halaman 4 pinten iki. 45 45 iki damel cuplikan iki. 45 45. Nggih, 45 45. Sing alinea ke 1 2 3, alinea ketiga nih. Wal maqala asalasun, mun kepanggil. Umur kula waca. Wal maqala asalasun, mulane ana makalah nggih gara-gara kitab ini. Wal maqala asalasun, anggape makalah ke 30. An Ali radhiyallahu anhu annahu qala arba'atu asya'a qaliluha katsirun fayata'adda nasu fi dzalika al-qalilu. Al-waja'u al-alam wal faqru ay faqdu ma yahtaju ilaih wan nar wal adawah. Ay qasdul idrar al mutamakkin fil qalbi. Bon, mun panggih nggih. Bon iki sing paling kula waca niki. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jare Sayyidina Ali ngeten, ana barang papat sing sithike wae ngel akeh. Yaiku kowe nak lara, kowe nak fakir. Yaiku wis repot apa? Ngel-ngelo. Oh, akeh dadi sepakat sampai Sayyidina Ali. Bon iku ora penting sing maksudnya ora penting wis mari nyindir wong akeh repot mari. Tapi ya tetep tak terangno ben roh kan. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dawuh Nabi ngeten iki, Rasul akli badal iman billahi taala at-tawaddud ilan nas. Di rasul akli utawi puncak-puncake akal, kepalane akal. Puncak-puncake akal badal imani sause iman billahi taala kelan Allah taala iku at-tawaddud, iku gawe seneng, gawe simpati ilan nasi maring manusia. Ini cekeli tenang ya, nak sampean kepen selamat ketemu Pangeran, cekeli hadis ini ya. Rasul akli ba'dal iman billahi ta'ala at-tawaddud ilan nas. Jadi apik-apik akal sause iman, kowe supaya wong liya simpati mbek kowe. Apa meneh kowe nak wong soleh, baru kae simpati mbek kowe mesti wong terus dadi kepengin apa so? Kulo nate ditangisi seorang kiai melarat. Fanatik hukum. Ini kisah nyata. Misalnya dia anak Sa Hasan, sa anak kulo ini jenenge Hasan kelas 4 SD. Bapak iku ngaramno TV. TV haram, sepeda motor haram. Ya akhirnya anaknya pertama delok TV yo ning tonggo, lah tanggane ora pati salat. Pertama iso numpak sepeda motor sing fasilitasi ke kanca-kancane tonggo. Intinya cerita ketika dia puber, ini sak boleh jenenge dunia kiai. Dendam mbek bapak sampai cita-citanya udah sampai jadi kiai. TV ra kodak, tuku sepeda motor ora kodak. Akhirnya dia merantau di Batam, jadi wong ora karu-karuan. Bapaknya tangisan teng kula. Sementara kiai alim kula roh Mbah Mun teng daleme ya ana TV. Kula roh wong alim-alim alama riyen Mbah Ali Maksum ya wonten TV. Nang omahku malah telu piro. Aja tiru kakean ya. Artinya ngeten, ora kok nilai TV ini, iki kula terus seneng aliran Pak Mustafa, delok sinetron mari fase, kula nggih seneng aliran, tapi ojo terus gak duwe. Enggak sinetron di pancen elek, tapi masalahnya cah cilik kadang ora duwe delok ning tonggo. Akhirnya cah cilik iku tertanam dhek utang jasa ra mbek bapake ambek tang. Akhirnya seorang kiai sing biasa sholat ning masjid, biasa deres Quran gak jadi idolane anake, mergo anake trauma di bapak sing ra iso nukono TV, nukono sepeda. Sebetulnya kita tetap hati-hati dengan tontonan TV. Masalahnya nanti kalau dipahami ekstrim oleh anak, paham ya? Jadi no anak itu rasa seneng gitu. Padahal carane beragama kudu at-tawaddud, menciptakan kesenangan. Ya tentu kita akali, akali ya. Misalnya kados kula mbek anak kula sing SMP. Kita takoki tenan, delok TV kudu sing mbok senengi tenanan. Mergo nek disenengi tenanan delok iku puas, aja kok pepe nganggur asal channel di delok, wah rugen Mas. Gonta ganti. Iku ora barbar. Tapi nek asal disenengi kan ono durasine kan. Paham ya? Nek sing disenengi lho kan ono napa? Durasine terus selesai. Mulane kula nu angger terkenal kula teng tangga-tangga Gus Bayu nambah anak kok wedi kula ngoten. Misale Hasan yo jajan, tak turuti. Perkara pikiran kula sederhana, ini rumah tenan. Andaikan saya punya tetangga kafir, rungokno ya. Aku di tonggo kafir umur cilik. Terus aku kepengen Islamno dekne, kira-kira saya servis enggak? Enggak, jawab saja. Saya servis kan? Sekarang ada pendeta nyervis anak itu, dadekno seneng pendeta. Kiai nyervis cah itu, dadekno seneng kiai. Sekarang kalau kebalikannya, anak itu diservis pendeta sehingga tertarik, kiai ini agar ketemu, wah anak zino, bocah jelas bapaknya. Kira-kira anak itu melok kiai atau melok pendeta? Melok pendeta. Dan yang menjadikan melok pendeta gara-gara sini si kiai apa enggak? Nah, di sini ada keharaman besar bagi kita. Makanya kita harus at-tawaddud. Hilang. Nah, dari istilah Quran apa فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك. Mat iku kudu halus, nek ora halus mampu. Makanya syaratnya wong alim kudu longgar. Ojo sinis. Termasuk dari Imam Syekh Abdul Qadir Jilani قلة المؤونة. Kan ada wong alim kudu berbiaya murah. Ngapain seneng Nabi enggak uang, tapi pengajian enggak uang. Ngaji murah ngene iki, semua ngaji pelan-pelan bar murah. Sik pangerten ora pangerten buan sarep karepmu dhewe, urusane dhewe, buan wis. Rasa salam tempel, rasa nyucup kok repot. Mbok nyucup ora pati ikhlas malah gremeng, malah kangelan kabeh. Mergo kadang wong kadung tenanan bersyarat. Gus Pak kudu ora tau salah. Ora nabi ora wong. Iki rumono tenan. Di kecelakaan di zaman akhir niku kurang at-tawaddud ilang des. Makanya kula nu ambek anak wedi, piye-piye anakku wis kadung Islam. Seneng kiai, ojo sampai kecewa. No, saya ini kiai, kalau sampai kecewa, dia ini ora cita-cita ingin kayak bapak. Nah, aku pengen kayak bapak, dia mengidolakan orang lain yang kadang fasik. Paling ada di santri anakku manja, paling enggak anakku di cita-cita aku pengen kayak bapakku Pak Ruhin, seneng ngaji be wong alim. Pertama. Tapi nak kenangannya agak Ruhin disentak terus. Wah, apa di bapak keriting? Soben aku ngomong keriting juga, bapak. Tapi kenangan Ibu Ruhin apik, terus suatu saat ngaji Gus Baha, aku ngeritik wong keriting. Wah, ndak bener Gus Baha. Bapak saat keriting ternyata baik. Malah iso mensomasi aku. Enggak semuanya Gus orang keriting buruk. Saya punya kenangan punya bapak keriting. Tapi misalnya ya Ruhin wae lek bareng aku terangno, dajal ku keriting, wong keriting bisa ning ngene. Wah, tepak. Repot. Jadi kita tenang ya, mulane jangan-jangan orang tidak senang kita ini karena kita tidak punya reputasi at-tawaddud ilan nas. Makanya ketika si Kanjeng Nabi, orang itu menggunakan akal yang paling pokok itu dua. Satu, pastikan dengan akal Anda itu iman Anda benar. Misalnya kayak kok yakin Allah wujud, ini pokoknya wujud. Piye-piye Allah itu kudu wujud. Kenapa kok Allah wujud? Mergo kadung ana bumi. Hubungannya apa? Barang adam itu ra iso yu'athir, ra iso yakhluq. Niku jenenge akal sing permanen, tak bedheki iki. Barang sing ra ono iku iso gak dari faktor wujude bumi. Nah, sampean jawab. Al adam, sesuatu yang tidak ada bisa nggak jadi faktor adanya bumi? Nggak bisa kan, karena al adam la yakhluq, sesuatu yang nggak ada tentu tidak bisa menciptakan. Maka akal kita pasti tahu, pasti alam ini ada yang menciptakan. فإن العدم لا يخلق, karena sesuatu yang nggak ada pasti tidak bisa menciptakan. Iku sing dawuh Pangeran أم خلقوا من غير شيء أم هم الخالقون. Sesuatu yang nggak wujud pasti tidak bisa menciptakan. Sudah, ini akal kita permanen bahwa Al-Khaliq, pencipta pasti ada dan itu kita namai Allah. Terus kedua, akal kita kita gunakan supaya kita dicintai manusia. Toh setelah kita dicintai karena kita orang baik pasti mengajak. Caranya macam-macam. Kompetisi misalnya kalau jadi kiai, kalau jarang terbuka. Tapi tak niati ben disenengi. Mergo nek kula buka sowan, paling sing wani sowan iki sing rodok nganggur-nganggur, rodok duwe dhuwit wani sowan. Sing ra duwe dhuwit ra wani. Itu kan malah repot. Masa sowan kabeh sepakane ketemu ora, ya wis kok repot. Pemene nek sing sowan maklar, ra malah di mobil, nggak terus Gus Bang ya mobil, wah, malah repot kabeh. Ngeten iki murah meriah dari Pangeran harus gampang. Jadi ruang tenang nggih, kula suwun sing berkecenderungan khusyuk berlebihan wiling-wiling. Di antara aturan penggunaan akal adalah التودد إلى الناس. Eling-eling, jadi رأس العقل بعد الإيمان بالله wa التودد إلى الناس. Eling-eling. Ya mulane kula suwun jenengan aja sinis mbek bojo. Wis ah, ngamuk kaya apa anggap normal. Makanya ora mbok rezeki secara konsisten kok orang ngamuk itu bagus. Wong protes mbek ra jelas itu bagus. Kalau bojomu menerima ketidakjelasan itu kelainan, ora jelas kok ditong. Anak cek rewel juga normal. Jadi cah cilik apik ora rewel. Cah cilik ora apa ora kepengin. Itu aneh. Idiot yang jenenge, paham. Iya ora. Lho, dia jawab kan. Lah, tapi nak jawab terus supaya bapak berarti.